minha fikratun fi alayhi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa majaril fikri kasiratun fa minha wa asrafuha. Napa mun wa minha fikratun fi alayhi. Bismillahirrahmanirrahim. Gedu residen. Wa majarul fikri utai pira-pira nggon mlakune pikiran iku kasiratun wa akeh. Fa minha mongko iku setengah sangking kasirah wa huwa asrafuha. Utawi iki iku asrafuha mulya-mulyane majaril fikri. Yaiku fa minha wa huwa asrafuha fikratun yaiku mikir-mikir fi ayatillah ing dalam pira-pira ayat Allah. Sifat ayat at-takwiniyati kang bangsa wujud, kang bangsa kauniyah, bangsa wujud sing kena mbok delok. Oleh mikir fi ajaibi masnu'atillah tegese ing dalam keajaiban barang-barang sing diciptakno Allah taala al-bahirati kang indah, bahira maknane sing menakjubkan. Al-bahirati kang nakjubno. Wa athari qudratihi lan jejak-jejak utawa cara kiye kuno iku labet-labete kudrohe Allah al-batinati kang batin kang ora ketok. Wa dzahirati lan ingkang zahir. Mimma bayane sing perkara intasara kang gumelar apa ma fi malakuti samawati ing dalam alam malakuti pira-pira langit wal ardi lan. Wa min ajaibil masnu'ati lan iku setengah saking barang sing gawokno sing digawe pangeran nafsu kate awakmu. Di antara keajaiban iku awakmu qala Allah taala unzuru madza fis samawati wal ard. Unzuru angen-angen sira kabeh madza ing apa fis samawati kang terjadi dalam pira-pira langit wal ard lan bumi. Wa qala taala wa fil ardi ayatul lil muqinin. Wa fil ardi lan iku tetep ing dalam bumi ayatun ta pira-pira tandha lil muqinin aku wong sing yakin kabeh. Lan wa fi anfusikum lan yo dadi ayat apa sing ana ning awak dhewe sira kabeh. Afala tubsiruna ana ta ora angen-angen sira kabeh. Mun titik mikir-mikir ayate Allah sing terjadi ning langit bumi lan sing terjadi ning awakmu kabeh iku ya tawalladu minha. Iku dadi kalahirna minha saking hadhil fikrah. Ayan sa'ud iki dadi timbul min hadhil fikrati sang ikhlas pikiran apa tauhid wal yaqin lan yakin. Wa hadza tafakkur tawi ilah mikir yazidu nambah ya hadza tafakkur fi ma'rifatika ing dalam oleh ngerti sira bidatillah taala lan dadi Allah taala wa sifati lan sifat Allah wa asma'i lan asmane Allah. Qala ta'ala sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahul haq. Sanurihim bakal ngetokno ing wong akeh. Ingsun ngetokno ayatina ing boro-boro ayat ingsun fil afaqi ing dalam boro-boro pejajane dunya fil afaqi ing dalam boro-boro pejajane dunya. Semua ayat-ayat kebenaranku akan saya tunjukkan di seluruh penjuru dunia wa fi anfusihim lan ing dalam awak dhewe ne wong akeh. Wong-wong kafir cek Islam cek munafik sami mawon pada akhirnya ngerti ayat-ayat Allah. Hatta tabayyana juga dadi jelas lahum kedhe wong kabeh apa ana sak temne Quran, wa ana sak temne wahyu iku al-haq iku sing hak. Wa min samaratil yakin lan wis setengah sing buah yakin asukunu dai tenang. Nek wis yakin anane Allah lan yakin nak dunya sing mewarnai hanya Allah. Wa min samaratil yakin asukunu dai tenang ila wa'dillahi maring janjine Allah. Wasiqatulan percaya bidomanillah kelawan oleh nanggung Allah. Wal iqbalu lan madhep bikun hil himmati kelawan sak mampune cita-cita. Himmah lan cita-cita sing luhur. Madhep tok ala wa ing atase Allah. Watar kumalan ninggal perkara yasghulu kang iso nyibukno apa ma nyibukno anillahi sanging Allah. Waruju lan bali fi kulli halin dalam saben-saben tingkah wae bali ila wa maring Allah. Wastifrahu ta'ati lan ngosongno ta'at fikih wa imardatillah. Wastifrahu ta'ati lan ngosongno ta'at. Maksudnya ngosongno iku mengoptimalkan ta'at. Terus saiki iku fokus ta'at, mbok fokusno fikih wa imardatillah ing dalam golek ridane Allah Ta'ala. Terus niki mulai bab-bab sing sangat kula senengi niki bab khas ulama. Terus kemarin kan diterangno napa tafakkur saatin khairun min ibadati sittina napa sanah dadi mikir saat iku luwih apik timbang ibadah 20 tahun. Jadi nek kowe mikir rong saat berarti ibadah 120 tahun. Wis susuk timbang umur napa? Umur kan paling 20 luwih.
nak tepak. Oh, nah itu mohon kula terangno nggih. Iki termasuk ayat-ayat utai dawuh Ibnu Hajar Al-Asqalani sing sangat-sangat kula seneng. Kula wingi ampun matur. Kula wingi mun matur dados saapi-api wong ahli ibadah iku tetep ana egoise. Iki mau misale dekne dalail itikaf ning masjid. Wis pokoke apik lah. Tetep ana egoise. Iku niat nang mati utawa setiap saat mati nang mlebu napa? Swarga. Ya wis ya apik ya saleh. Piye-piye kepen mlebu swarga ya bukti saleh. Tapi aja mbok bandingno wong alim sing dekne mikir carane ngembangno Islam, carane ngitmai Islam, carane ngitmai wong Islam. Sehingga wong alim iku nak ibadah mikir sesaat iku luwih apik timbang ibadah wong apik itu swidak ta. Karena tadi misalnya ono cah cilik-cilik perwayon ning kampung wong alim mikir piye carane mereka roh sesuci. Akhirnya gawe pengajian atau gawe musola-musola tinggal madrasah ele-elean. Tapi bareng santrine akeh tenanan niku ora oleh. Kok nak tenanan niku mesti terus di manajemen. Daftare sak mene nek daftar ora oleh sekolah bareng ya aneh. Tapi nek ono zaman ngono wis ben-benan kiamat nang. Bisa jane kudune ra ngono. Maksude nek isih cilik iki pokoke ngaji, kadang ora, kadang ngaji. Tapi sementing ketok iku gawe sarana napa? Ngaji. Terus aja nolak wong. Mergo kowe engko nak kakean aturan, kowe kudune mikir, kowe nak kakean aturan, engko dadine nyulayani para nabi. Mergo nabi khase wa ma ana bitoridil mukminin. Nabi ora oleh nolak wong mukmin. Nek kakean aturan mesti piye? Sing ngaji kudu daftar. Nah, ora daftar ora oleh ngaji. Dadi aneh nek carane agama. Nek cukuman gedeng kiai sing ra jelas, sing ra jelas ya sing jelas iku. Dadi agama iku ora usah aturan. Dan misale kepengen belajar tafsirnya kudu daftar. Bariku kudu hafal Quran 3 juz. Bariku bayar nyelesaikan administrasi. Gue rasa itu ngaji tafsir aku. Mereka dites barang. Malah lucu. Mulane kaya kampus-kampus gede iku ya apik, tapi sing sifate wis bakasane harga diri. Tapi nek sing pokok ngaji kaya kiai-kiai iku gak usah daftar. Pokoke ngaji nek pas sadar pas ora sadar ora ngaji nek ora usah dites, ora usah diunggahno, pokoke ngaji. Nah, wong mukmin iku kudu mikir iku. Mesti mikir iku sing dadi kampus-kampus gede ge monggo iku karena jadi peradaban Islam sing luar biasa. Sing kultural ora usah mati. Kiai-kiai sing ra gelar, sing nganggur, sing ngajine tak kober iki harus digerakkan. Karena ini cara Islam sing on time, Islam sing setiap saat. Jajal mahasiswa wae takok hukum yang ngenteni ana seminar. Ya kan ribet. Ada anak kiai kula sering teng pasar, sering didek wong Gus, badhe tangklet. Tapi tak sowan Gus, moh ribet nak sowan. Ngene saiki mek ngadeg-ngadeg takok. Yo kula niku iku Gus. Sing lanang anak mantu kula seminggat suwi, jarene si megat. Jare anak kula megat jare wong dereng hukume piye? Hukume takon sing tidak pegat tu wong lanang. Telepon megat tenan to ora. Sehingga kita tahu kalau bolak-balik tentang kredit yang biasalah yang masyarakat misalnya sing wedok sering tukaran karena sing lanang di Malaysia itu budi-budi sa Indonesia. Biasanya klaimnya sing wedok wis dipegat, klaimnya sing lanang urung. Ya kita kalau seperti itu harus bilang saja at-tolak iku wilayah Saud. Intinya dia hak pegat itu rak wong lanang. Ya tentu informasi dari cawe wedok mau enggak bisa kita dengar karena dia tidak pemilik tolak. Pemilik tolak adalah suami. Terus ketika suami itu potensinya agak sing nakal, zaman akhir wong lanang agak sing bladus. Maka menurut saya semua kiai dan ini diaplikasikan di KUA, menurut saya bagus KUA Indonesia. Itu kan dokon moco taklek. Mergo nak rado moco taklek, kita ini kebingungan saat sing lanang bladus gak jelas cenderungane. Ngerti-ngerti sing lanang ning Korea, ning Filipina, kadang ning Batam ramuleh. Akhirnya kiai-kiai dhisik zaman Gus Wahid sampai sak terus iku gawe konsep KUA piye supaya nak wong lanang bladus iku wong wedok iku terceraikan karena baca taklek. Karena baca apa? Taklek. Baca taklek itu kan sehat yang nanti mengotomatiskan terjadinya apa? Talak kalau terjadi hal-hal yang merugikan istri. Itu dulu yang desain ulama. Yang itu jadi mikir, karena ulama itu mesti wali, karena dia ini sing mikir nasib wong akeh. Apalagi dulu itu zaman Rongono Negoro,
Itu biasa wong liwat pendatang ngono ya rapi, suruh wong amen rapi. Kalau ditonggo tak takoki rapi ping 7 padahal biasa. Niku jadi dhisik rapi dhisik penak kode mudin, ora pegatan ya kode mudin ditulis mulai dhisik ditulis. Tapi enggak sedetail sekarang. Artinya gini loh ya. Nah, nak Mbah Mun, nak santri, rai-rai santri mondok maksudnya santri tenan. Mbok nak sing santri kok sampean ngalong ora pati ana contone. Iku anggere santri ku ora oleh maca taklek. Jadi Mbah Mun ngene nak ngendikan tenggo. Santri ku biasanya iku nak latihan urip iku terus bingung. Anak bingung terus kadang luka boning tira jelas. Lah iku kadang nglangkai 6 wulan umum. Lah iku nak nganti maca taklek iku otomatis cerai. Jadi iku biasanya dari bangun kalau nak IP Pak niki santri kula nggih mboten sama stalin nggih Mbah nggih. Mergo wedi nak ilang. Tapi nak rai-rai wis bladus ngono. Wong pas akad nikah wis mripate jelalatan kon maca perkarane maksudnya sing rapati potongan santri kon maca. Jadi iku wis jagepe pemanasan oh. Setiap saat ana masalah iku cerai. Karena kalau terang nawi, kalau panjang fanatik fikih, kalau niku belum pernah sinau selama sinau bab tolak sampai sekarang. Terus kitab yang paling kalau pakai pegangan ya tentu Mu'in ya, Mu'in yang di sarai Tarsihul Mustafidin, Alawi bin Ahmad As-Segaf, Abdur Alawi ya, Ahmad bin Alawi. Niku pokoknya murid konco akrabe sing arangi Anatul Talibin. Terus kula nu gadah sarah Mu'in kali ya Anatul Talibin kalian Tarsihul Mustafidin. Sami-sami dikarang Habib. Niku detail sekali. Beliau mungkin marah besar dan marahnya orang soleh tentu baik. Di Arab itu kan banyak orang istrinya banyak. Kemudian biasanya istri kedua ketiga ini kan ayu tapi bikin masalah. Wong wayah kan biasanya ayu bonom. Iku bikin masalah ngene. Sing lanang ngelepas iku rawani, mergo ben duwe cadangan. Orang lepas yo wedi ya men diamuki sing wedok. Ya biasanya iku lawalah, yo ora megat. Orang lepas. Naib ora tanggung jawab ora ono apa? Surate napa? Ora ono napa? Surat. Kuwi wis ngel-ngelo kiai yo ngel-ngelo wong akeh. Akhirnya yo ketika serodok tukaran sing wedok ya mesti sering matur kiai setempat kula niku dereng dipegat tapi mboten diurusi disebuti lapor KUA kawani ora ono apa surate lapor kiai ape ngamuk ora pati oleh tapi yo kudu ngamuk salah jenenge Mbak dirapi wong rai ngono kok gelem misale jadine mboten ngoten mesti sembakono wong lanang mblu wadus nang didi susu. Nah, kita ini mau menceraikan dengan secara agama ya tidak mungkin juga karena tadi tolak itu wilayatuz zaud. Maka menurut saya wong iku kudu matur nuwun ambek surat nikah ning Indonesia ana matur nuwun niku didesain para ulama. Jadi bikin taklek itu karena potensi itu ada. Dan kalau ada susah ngatur wong lanang susah karena tadi masuk neng perantauan wis katut wedokan kon ngelepas bojo pertama kadang ya buat siki kenangan. Wong lanang ya lucu. Wes lalila iku eling kenangan gak kurang ajar to iki. Butuhe mau kenangan. Ora. Tapi tetep ora diurusi wong wis katut babon. Wah, serepot ngene wis. Kula nate ana kasus ra jelas ngono. Cek telepon ning arep telepon ambek IP-ne ambek mertuane sowan kula. Buatan aku sebutan gue pegat bujuk kenangan asam mana kayak gue. Maksudnya gue terlantar. Nara cocok kes pegat, nara cocok nak untuk balik ini jadi wong lanang sing apik. Ya enak aja, jadi wong lanang apik gue abut. Gue ngaten riyen, maksudnya ngaten riyen itu. Pokoknya dunia film laku, serepot. Wah serepot, serepot. Maksudnya gue awak dia gue mikir, mengenai cara kulo. Kowe ora usah takok hukumnya terus piye, ora usah takok kiai setempatmu. Setiap daerah itu punya masalah sendiri-sendiri. Yang jelas cara kula wae Mbah Mun mawon. Nak umume wong iku kan potensi masalah. Iku kon maca taklek. Nak menawa ana apa-apa niku ben hakim mutusno gampang karena apa? Baca taklek. Kalau yang ditaklekkan terjadi kan otomatis terjadi apa? Salah. Ya otomatis terjadi apa? Salah.
Dan bacanya juga harus benar-benar dijiwai di depan saksi bahwa ini memang benar-benar. Nah, kalau rai-rai misalnya ngawek gus, ngawek nong soleh-soleh, itu rasa bawa waca. Karena dari bangun mau, latihan omah-omah iku agak-agak terus santri iku nak latihan omah-omah kok tiba bojone terus hilang golek kancane bola ini kadang-kadang ngelangkai jumlah jeda tak lagi ku. Ya iku mestine nak diwaca kan mulai bojo wis ilang mergo wis memenuhi. Iya. Nah, biasanya Jawa-Jawa yo. Jadi naib ya pinter, naib ya tangan-tangan pinter. Ngono kan penting ngarepe kiai ini nurut kan kiai ini mulai ayo wocok. Aku lagi ayo. Ayo sembrono. Lah ya maksud iki bagus nane mikir. Saya Alawi niku sing Ahmad bin Alawi bin Ahmad sing aran Tarsihul Mustafidin. Itu beliau itu membuat bab sebanyak mungkin tentang khulu utawa rafa. Utawa apa lah istilahnya Indonesia rafa ya. Misalnya kalau suaminya tidak mau menceraikan kan ngajukan dia mah di pengadilan. Itu babnya itu panjang sekali. Karena ya tadi di Yaman, di Arab itu kan banyak orang itu istri kedua, ketiga. Biasanya itu terus dosa enak emang. Ape ora dipegat sering dikeranyam istri pertama. Dipegat sing lanang itu tetap butuh mainan akeh lah kemana nah iku. Kira-kira dadi wong lanang ora usah isi di ngono kelakuane ngono sak donya kembar. Bedane wong Arab luwih jujur wayah-wayah wong Indonesia wis rapati jujur. Ya rapati wani, rapati jujur, rapati mampu akeh sebabe lah. Akhirnya itu pula yang mengilhami para kiai bikin talent di damel kata. Lalu kalau matur nuwun tenan mbek kitab Tarsihul Mustafidin. Karena itu cara ulama untuk mengimplementasikan apa yang dikatakan Allah Subhanahu wa taala didakwakan fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqah. Jika kamu istrinya banyak, maksudnya banyak itu lebih dari satu, maka potensinya kan tadi istri pertama atau yang kedua atau siapa saja itu kan potensi mbok mbarno koyok barang gantung. Fatadharuha kal mu'allaqah. Istri kamu itu nasibnya koyok barang gantungan. Lahia muzawwajah, tidak juga berstatus punya suami mergo terlantar. Walahia mutallaqah, tidak juga tertalak sehingga bisa menikahi orang lain. Lan kurang ajar tenan wong lanang. Lane wajo. Jadi Allah nak duka ning bab iku Allah duka sampai wala tatakhidu ayatillahi huzwa. Iku kabeh ulama ijma ayatillah teng ayat niki niku maknane perempuan. Iku sing wae tolak tumunisa ngene-ngene terus ketika sudah wala tumsiku nadirarul dita tadu wa mayfal dalika faqad dolama nafsa terus wala tatakhidu ayatil huzwa. Dadi urung tahu wong lanang urung tahu mek pangeran diarani ayate pangeran. Ning bab tolak ku pangeran mati-matian nak belok perempuan. Mesti pangeran niku secara hukum iku belok ku entek-entekan. Duka pangeran. Kula setuju mek pangeran. Kudu setuju hukume pangeran. Mesti wong lanang iki sing do ngaji aku ben do krungu, ben kurang ajare iku dikurangi. Senajan to ora iso ilang wis bakat. Tapi wis dikurangi. Jadi Islam itu bela mati-matian. Maksudnya mati-matian itu tenanan. Maksudnya mati-matian. Ini bahasa Jawa. Allah oleh duka sampai ngurmati wong wedok disebut ayatillah istiqamah. Biasanya ayatnya Allah itu ya Quran, hadis. Iku wong wedok ning bab iki dawuh pangeran. Sebuti wala tumsikuhunna dirarul lita'tat. Kowe aja geman megang seorang istri, mau nggo alternatif nggo cadangan. Akhirnya kowe tetep ngliwati batas. Wala tatakhizu ayatil huzwa, kowe aja geman dolanan ayate pangeran. Wis kaya bayangno dadi wong lanang, wis kowe kabeh ora usah tersinggung biasa. Kan biasanya wong lanang ku rabi pertama seneng, biasa lah lagi payu rabi seneng. Engko nak sugih pola, ya polahe macam-macam. Ana sing macam-macam lah. Nah, biasanya nek bojo loro telu utawa ya mung siji tapi mulai seneng wong liya. Biasane nak rodok saleh iku wayah rawani tapi seneng wong liya zina ya rawani. Iki to ngel-ngel wong padha ae mergo mulai gak nukokno pulsa sing wedok pertama malah nukokno wong liya utawa nyervis wong liya macam-macam.
Lho nak sing wong fasik malah rata pikir wong karuan fasik dudu hukum pangeran misale terus zina maling wis rata pikir wong karuan wong elek wis ben kena hukumane pangeran. Sing ngel-ngel wong sing saleh mergo mau ora dipikir wis saleh dipikir kurang ajar. Lho tak warai dadi berarti dadi ulama ben roh kena mikir. Dadi ulama iku abot. Mulane bener kowe ora usah daftar. Mergo abot dadi ulama iku abot. Kowe abot timbang dadi pengurus NU abot dadi ulama. Ora tau kayak eskabar aku. Dadi ulama itu berat. Iku ora tau, kula nu mun niteni adate pangeran teng Quran kula niteni. Allah urung tau duka ngatur hukum sosial, koyok ngatur hukum sosial suami istri. Sampai duka tadi diantarane fatadzaruha kalmal. Pangeran dawuh fala tamilu kullal mel. Kowe nak seneng yo dielmoni lah. Mesti kan wong lanang kan ngono, misale katut babon. Wes lali mbek sing pertama. Tobo lali mbek sing elek, mbek sing gendut, pokoke ana sing dilaleni. Lah lucune nek kon megat gak gelem jare kenangan, gak kurang ajar apa? Kenangan. Wes akhirnya fatadzaruha kalma'ala kau perempuan ini seperti barang gantungan, tidak juga istri kamu, maknane tidak selayaknya istri karena tidak kamu rawat. Tidak juga terceraikan sehingga bisa nikah orang. Mulane Allah duka wes daripada ngono wes terusno fa'amsikuhunna atau memang ausarihunna bima'ruf atau memang kamu cerai. Mulane Allah nak duka ning bab nikah iku at-talaqu marratan. Wis kowe ndek pilihan mok loro tok urip iku. Fa'imsakum bima'ruf aw tasrihum sing jelas ya nak rabi. Nak maslahat yo terus nak ora cerai. Mergo pangeran duka nak ana wong gak jelas. Mulane gara ana wong hubungan suami istri apati bendem mesti rezekine angel terus bulet. Meskipun tak perlu tak pasutno stres mergo tapi wis rondok, maksudnya ora usah dipasut wis rondok. Iku mancen nyulayani Quran. Ke Quran kepingin ini bab iku jelas at-talaqu marratan fa imsakum bi ma'ruf aw tasrihum bi ihsan. Terus pilihane mau loro tok, nak apik ya terusno, nak elek nang jelas pegat. Ya tapi tentu yang pegatan ya aja kok gampang. Bar sekian kemelaratan, sekian tragedi, terus bareng didelok ning gone dukun kok ketoke pancen ra cocok. Tanggalnya ra cocok. Lahir kok padha surupe. Tapi yo alamat tuh. Cara wong Jawa kudu diruwat cemplungno kali apa ngono. Lah dicemplungno rahmate Allah ya ora iso padha kurang ajare. Iku apa sanging dukane iku fatadzaruha kal mu'allaqah. Kowe aja geman wong wedok mbok koyokno barang gantungan. Kabeh mufasir la hiya muzawwajah wa la hiya mutallaqah. Diarani keceluk di bojo yo nyatane ra kruman. Diarani mutallaqah ora gelem megat. Akhire ra iso rabi wong li. Maka Sayyid ini, Hayat Alawiyah, ini gawe karangan mempermudah rafa, cara Jawa itu rafa. Dibikinlah oleh ulama Indonesia berdasar kitab Tarsihul Mustafid ini. Bahwa rafa itu dipermudah. Yang akhirnya hak cerai itu diambil alih hakim. Nah, ketika sing lanang kurang ajar. Karena kalau ndak ya kasihan. Mulane kalau sering didolani naib-naib, pokoknya tak kei dorongan supaya nak wong lanang ra jelas itu hak rafa itu dipermudah. Beberapa hakim agama sudah sering suwan kula tak dorong dipermudah. Karena memang Allah duka enggak boleh seorang perempuan itu nasibnya fatadzaruha kal mu'allaqah kayak barang gantungan. Lah kowe nek ulama kan gak tau mikir ngene. Quran mbok waca Yasin bin Maryopo, Waqiah bin Maryopo. Dadi Quran ning ngarepe wong saleh-saleh ra tau ngaji kan koyo jimat. Ha takokno wong saleh sak donya, nek ra Quran koyo jimat. Maca iki ben ngene tabarok ben bebas mungkar nakir, maca Waqiah ben bebas melarat. Maca iki ben. Ya itu baik. Tapi ra tahu mikir semangate Quran ngatur urip iku ra tahu. Beda mbek ulama maca fatadzaru kal mu'allaqah. Iya, wedok wae sing nasibe koyo barang kan gara-gara sing lanang ngene-ngene. Terus ulama sing alim-alim gawe bab rafa, gawe bab khulu, gawe bab-bab sing dadi solusine umat. Wong saleh lakone ra ngarang ngono, wong abid-abid kelakuane ra ngono. Pokoke nang masjid ibadah nang bus warga. Mulane ibadah ngene iki ora bandingane ulama mikir sak jam iku padha karo swidak tahun. Padahal sedina minimal mikir 6 jam itu 6 jam ping swidak tahun. Lah nak ping sak umurku. Terus ana wong abid nyaingi, wah sak kaduwen. Cara makom wis apa? Ya tapi yang ibadah kan ora nggo saing-saingan. Cuma kula ngomong gelo kula mon, gelo tenan kula. Ila yaumil kiamah kula gelo. Kaya wong maca Quran iku ngregani pangeran. Mosok pangeran nganti duka wala tattakhidhu ayatillahi huzwa.
Jadi orang sing ini sekaligus tak maklumatkan ke seluruh wong sing ngaji kula. Ojo geman dolanan wong wedok. Sik kowe dadi kiai. Maksudnya ojo dolanan nak iya nak ora sing jelas. Pokoke dhewe pangeran wala tumsikuhunna diraron. Kowe ojo geman imsak secara dirar. Allah duka malih tadi sampai wala tatakhiru ayatillahi usul. Hukum-hukum sing terkait wong wedok iku ayat-ayate pangeran. Ojo mbok gawe guyonan. Nak iya nak ora-ora iku pokoke fatadzaruha kalmual. Aku iku sing di. Jadi jelas ya cara kula, tapi tetep wae nek ora mendesak kira usah pegatan siji ya kowe golek neh kangelan. Nomor loro iku ya abghadul halal ila at-thalaq. Sesuatu halal yang Allah enggak suka itu tolak. Tapi nak gitu ya bojomu wis bener-bener sumpah serapan nak roh kowe mutah-mutah. Utawa raimu iku terus koyo roh gerduwo. Wis piye meneh nek wis nganti ngono. Kondisi ngono ya anggap bae sepanjang ya dek wong mukminah ora oleh rabi gerduwo saiki. Muang kalau ngomong gak semua atene wong tenan amit-amit tenan. Man kula nu angger ana cah sarang ngaos kula sing bocah-bocah tesih 6 umur nggih pokoke mutamat aliyah saged maca muin mesti takjak mengkaji kitab Tarseh ning bab Rafa ambek Hulu. Karena kita harus cari sebanyak mungkin cara untuk perempuan keluar dari suaminya jika suaminya nakal. Lah di Indonesia itu perangkat itu dibikin ulama. Ini termasuk segot taklek di KUA itu dulu yang bikin ulama. Anake bareng nglakoni sing untuk gaji, sajane sing gawe ku ulama. Naipe sing untuk apa? Gaji. Sing gawe taklek ku dhisik ulama, mergo roh kelakuan. Lho saiki wae cek ngono apalagi orang dulu kan kawin cerai kawin. Ya dadi sampean ngerti dari hukumnya Allah yang terkait wong wedok iku Allah sampai seperti itu. Wa in aradtum mustibdala zawjin makana zawji wa ataitum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu syai'an. Jadi hukum terkait itu tuh diulang-ulang. Tapi intinya kalau suwun aja sampai kita ngalami fatadzaruha kalmal. Nak seneng ya servis sing apik, nak wis ora seneng ya cuma nggih wae. Tapi aja cuman juga mempermudah tolak itu ya keliru. Ini tukaran itu kan bagian dari kehidupan, loh. Itu terus nawae wis nyatane bertahun-tahun tukaran ya baik-baik. Anggap ae tukaran niku ekspresif. Bojoku ngamuk, bareng ku benteng piring, cara dadi pemain sinetron bagus. Kalau marah itu ya diekspresikan. Jadi bangga gede bojo sing ekspresif, apa? Ekspresif. Nah, versi cara pemeran niku bagus, apa? Lah sing kowe delek ya bagus, di mana-mana kalau ada ancaman harus lari. Bojomu ya kudu ngerti, wah suami saya bagus, takut ada masalah, lari itu bagus. Lari dari masalah kan bagian dari kearifan. Pokoknya uripku analisis secara ilmu ben biasa apa? Jadi uripku akhirnya happy no. Jadi kan agar neng pelarian wah bojoku ekspresif tenan. Kok dhisik ora dadi pemain sinetron atau ora duwe. Ibang ekspresif ning omah kan gak ono sing gaji. Bojo akhirnya yo sadar. Wah semane bojoku, tak amuk malah ngiri, pinter tenan caiku. Wis ngerti jamu ora enak. Ngiri. Jadi akhirnya suami istri saling mengakui kelebihan masing-masing. Tak gelem lah kagak ya ora tapi. Jadi tenan gitu. Jadi tentang masalah tolak. Jadi ora ono Quran bakas detail masalah fikih koyo masalah suami istri. Masih ada ayat lagi tentang ini. Wong nek ora seneng, iku ora raine ora gelem. Kowe nek lagi mangkel mbek bojomu kan padha ora seneng ora raine. Ngono iku sak IP-IP-mu roh kowe ora seneng. Pemenah mertuamu kiye dinge bol. Lah kowe roh mertuamu nek kondisi ngono gedhe mok sing berbau keluargane istri. Oh dasar wong kono matru. Mati kadang sak tanggane, sak daerahe. Ada wong. Wis gedhe iki semate ana wong ngene. Kuwi roh sing berbau daerah kono wis padha saling itu. Lha iku pangeran wis pirsa nek kelakuan ngono iki pirsa, senemen pirsane jenenge pangeran. Sampai ana ayat wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'atsu hakaman min ahlihi wa hakaman. Jika dua mempelai ini sudah pra cerai atau rondok meh cerai, ape cerai wijek mikir-mikir, maka yang datang jangan orangnya. Mergo roh raine padha kaya roh gerduwo. Maka solusinya fab'atsu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Jadi pihak suami ya kirim mediator, pihak istri kirim. Karena ini yang masih mungkin rembukan, biasanya ada Jawa ngutus kiai. Nak ketemu podo ketemunya kan langsung bentrok. Roh raine iku podo neke. Iku ora mungkin iso rembukan. Iku pangeran pirsa banget. Wong mangkel ora bakal iso
Akhirnya Allah bikin solusi fabasu hakamam min ahli wa hakamam. Terus pangeran niku luar biasa Masya Allah Qur'annya. Sing lanang mbek sing wedok kon ning omah ngenteni hasil rembugan. Mergo nak ketemu terus dawuh pangeran iyurida islaha wa fikillahu bainahuma. Insyaallah nak pancen ning omah iku jek menyisakan niat baik. Wa fikillahu bainahuma pasti ada jalan keluarnya. Mane kena ajinan dengan mbek wong ora perlu ketemu. Kirim mediator. Mergo yes ngono. Lha iku sing dipakai Sayyidina Ali karramallahu wajah ketika tukaran mbek Muawiyah, mau perdamaian. Ali ku mau ketemu Muawiyah. Muawiyah yo mau ketemu Ali, wong lagi tukaran kok ketemu kan ra enak. Lha coba genane pas Indonesia kubu-kubuan. Terus kon ketemu ku piye? Yo kangenan. Ya suwi. Lagi ketemu ning kereta apa ning ndi ra roh. Tapi nak pas lagi neng-nengan iku ora usah ketemu. Pancen sunate wong neng-nengan ora usah. Wes jenenge ora lagi bener iku cara aku. Wes kudu suwi lewat mediator sana sini lagi akhirnya. Iku ora ning Indonesia tok zaman Sayyidina Ali mbek Sayyidina Muawiyah aku yo mau ketemu wong. Lah misale wong tukaran kok bisa ketemu di mana iku tukaran tah pacaran kan lucu kan. Mosok tukaran amen weanan bisa ketemu di mana ayo ngopi-ngopi. Lagi tukaran ayo kita ketemu ayo. Yo jenenge ra tukaran dul jenenge tukaran iku krungu kabare yo ora seneng lah krungu musibah seneng kan ngono jenenge tukaran. Iku pangeran wis pirsa banget watake manusa. Kalau jenis ini, maksudnya ini bakas pikiran. Karena apa pikirannya ulama, itu luwih apik timbang ibadah wong abid piro swidak. Wong abid itu mangkel loh banyak kadang. Tapi yo soleh, wong mangkeli itu dosa gue, wong soleh kok mangkeli. Tapi kadang mangkel. Pun sering disuani tiang soleh. Dua el pegane itikaf, narong wedok merem wis soleh pol. Sering sowan kula, nek kula nggih nyucup. Nek kula kakuati tak takoki. Pak, sakniki niku madrasah teng desa jenengan urip apa mati? Mboten ngertos kula. Wabes sing terkait mlakune agamane pangeran jawabane mboten ngertos. Tak mangkeli wong saleh ra tak mangkeli iku ora tau jenenge mikir tanggane iso ngaji ta ora iso pesolatan ta ora iso najis ra iso dipikir. Sementara ana guru ning nggonku wis mlebu mek rokokan. Sak wenake dhewe. Gus. Kandakno niku. Madrasah kula wis meh mati. Lah murid mesti karep itu dikur. Kandakno alumni kita ajak mulai ngaji ora gelem. Anjenan sing ngandani kan nurut. Badhe mletene ngene tapi wedi matine madrasah. Ya rokok apa? Kangkang lak kono-kono. Tukono rokok. Iki kiai latihan aku. Kono rokok, saya tak sangoni. Ya nak bingung rene jeng. Nggih Gus. Jebule bingung sering wah nyorot. Ruang saku ora arang-arang bingung ya. Aduh matane wong iki. Ngono wae dhuwur gunung kan. Tau tak tili. Tak tili iku sakit ya. Wah kiai yang ngriso nu mek telo dhewe, adol telo dhewe monggo murid-murid madrasah anak sore. Di tanah swidik diwakaf nang madrasah. Lah jong letimu ngene kok parek pangeran ngurus madrasah. Yo tenan. Nak mikir ngono yo. Lah yo mletene ngono iku mikir madrasah. Sing saleh mau gak mikir. Lah yo mulai nang saleh ngene iki hormati sak kadare ora satu kono ora kembarno wis. Ora perlu dihormati wis. Penting aja coba. Karena tadi egoisnya. Nah ulama kan beda mulane innama yakhshawaha min ibadihil ulama. Tetep abid sing ngene iki tingkat khosyai tetep wedi ulama. Abid iki mau wedi dekne mlebu neraka. Sementara sing ulama mau wedi agamane pangeran gak mlaku. Lah wedi agamane pangeran gak mlaku iku sak ndure khosyah, sak ndure wedi pengen koyo para nabi. Para nabi sing dikuatiri apa? Islam gak mlaku. Para ulama sing dikuatiri Islam gak mlaku. Sementara wong abid kadang mau mikir nasibe awake dhewe. Mun tak tokono rokok, tak sangoni. Wes tak hormati tenan. Semua anak iki kula hormati. Ajane kula nggih sempat Gus Nudon nak menawa ora sering. Dulu itu sering nganti saiki. Apa akhire tak nikmati. Nah, iki bingung. Nah, Gus. Nah, aku anggar ngundang. Wis matekno wong tenan wis. Tapi seneng kula, seneng banget. Iki cerita dadi kudu mikir masuk Said Alawi Al-Asgab sing aran kitab Tarsya iku bakas bab tolak berapa sering kula sinone. Sampai hampir cah sarang sing ngaji kula sorogan mesti tak peseni jong kowe kanca diskusi cah 10 tapi ro sing alim-alim kita iki diskusikno sing bab iki nggih. Kok gang seminggu ditasehno kula. Karena kita harus bikin cara supaya perempuan ini kalau ngalamin gitu ada solusinya. Nah termasuk itu yang dibuat para ulama ketika bikin taklek napa? Nane kula jeling ya ana wong rabi ora pati santri mesti kon maca taklek. Yo nanti beliau ikut menyaksikan.
Kulo nggih ngoten anggere kulo ngapain santri buat apa pengen maca talek, tapi nek sing rai-rai ra jelas, ha waca sing banter. Lah nek banter barang ben seksine akeh. Dadi kok nak karuan kowe sesuai taklekku nang ucul nang wis ayo meneh. Kadang mertuane lagi seneng yo, seputi lho Gus, wong lagi rapi kok sebakas ngono. Lah nek gelem ya wis ayo meneh. Nggih. Wong jenenge lagi rapi yo meyakinkan. Entah ini ae no. Rai-rai ngene iki gak meyakinkan plus. Niki boten krana ulama sinis, mergo ulama kabeh kepengin cara suami istri aja sampai sing dikuwatir Al-Qur'an apa fatadzaruha kal mu'allaqah. Maksudku betapa apike ulama. Cukup sampai wong wedok iso ben ngalami kal mu'allaqah barang sing di kan. Niki jogeman gedhe ulama kualat masa rokok andang-andang ngono sepena ngono sebelum mikir mal. Madrasah kula mati kowe. Lah pejabat niku ya sebagian itu banyak ngerti kalau kiai kadang ya begini mbek kula. Saya kira nak takok Gus niki sumbang nol gak wong iku. Ribet ta menurut. Ya apa ya. Ya dadi kena apa kok. Tafakkur saatin khairun min ibadati sitina napa? Nah, maksudnya mikir ngono iku, ora mikir nasibmu dhewe lha apa dihormati pangeran mikir nasibmu. Ana ulama kok mikir nasibmu anakku akeh. Warisan radu iki bicarane ngembangno. Iku ora mikir iku tomak iku jenenge anak-anak. Mikir iku ya sing mau mlakune agama. Lah nek misale ulama kok mikir anakku akeh iki piye-piye supaya nasibe piye jenenge ora mikir dul-dul. Jenenge khauful fakri wedi fikir. Iku ora ulama tok, masih wong awam mesti fikir. Berarti pas iku dene ra selerane ulama, selera wong awam. Nah ulama tenan mikirnya gak ngono. Anakku akeh alhamdulillah sing urip-urip agamane pangerane wae. Matur nuwun Gusti anak. Misalnya masalah akeh mari ganjaran kathah Gusti matur nuwun ngono terus. Kok sesuk wali dhewe. Pas wali dhewe diangkat pangeran wis lahumul busra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Pasti terus uripe difasilitasi pangeran cek babagan dunya cek babagan akhirat. Bismillah wa mattaqillah jallahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Jadi carane ngono cukup mikir ngono kiai kok mikir masa depan. Kiai kon bayangno sesuk mati. Wa amali akhiratika ka anak katamu tuh. Dia kok mikir masa depan. Ngono kon kuliah ben bakas futuristik. Ya kon bakas masa depan barang. Dia iki sok urip mestino mikir agamane pangeran. Cek uripne alhamdulillah urip meneh. Beli ra mati-mati ora masalah tetep bayangno sesuk. Bisa mati. Ya iku fikrotun fi ayat. Wa min halan iku setengah sangking majaril fikri fikrotun te mikir-mikir fi ala illah ing dalam pira-pira peparinge Allah fi ni'amihi tegese ing dalam pira-pira nikmate Allah latikang asbagha kang wis nyempurnakno sapa wa ing ala alena ing atase kita alam taro anna wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batinah. Mbok yo wong ku mikir nikmate Allah pirang-pirang. Cek nikmat jero, cek nikmat batin. Nikmat dohir misalnya iso ngopi rokok. Nikmat batin terus kowe bayangno nglamun sing indah-indah. Wis iku wis wong apik wis. Ora usah rokok diharamno kanggo kowe. Jane aku lah setuju rokok haram, tapi zaman akhir diharamno malah bingung ben kok nang gak stres ta kowe. Fikratun utawi mikir fi ala illah dan berapa peparinge Allah. Fini ami. Dadi saurip-urip mikir sisi nikmat. Ora usah mikir musibah, ruwet. Mikir napa nek sale bojomu ngamuk terus anggepe ekspresif, apa? Ekspresif. Ngamuk. Misalnya curiga mbek kowe. Wah, mulai seneng wong liya, ya kudu bojoku pinter, mampu wae. Ngono pokoke relem terus. Kok malah nak bojo mrarohke bangga, berarti ki bojo idiot kok paham ya. Kowe mulai nakal bojomu curiga pinter nih. Instingnya jalan. Instingnya. Engko bojomu ngelem kowe ya kono. Oh, lanang tenan bojoku iku. Mesti lanang tenan ora ngaji kok ora. Bojoku kok lanang tenan. Alhamdulillah. Sing akeh. Ya latih ngono ya. Wah iku hebat tenan. Hebat pertunjukan deh maksudnya. Fikroton utai mikir fi ala ilah dan berapa peparingnya Allah fi na'ami itu sehingga berapa nikmat Allah latikan asbah orang yang pernah sapa wa ini amalena ing atas kita wa atau ya gulan berapa peparingnya Allah latikan ausolah kang numekano sapa wa ing atau ya utawa ini am ilaina maring kita qala wa ta'ala fazkuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Kena kepen bejo iku aja eling masalah-masalah problemmu tapi eling nikmat-nikmate Allah. Misalnya bojomu minggat, anakmu ora percaya kowe, mertuamu ora percaya kowe.
Beja eling duwe nikmat, rupane nikmat iman sampai Islam. Terus nikmat tau rabi. Terus setidaknya Pak urip wis pantes. Di bojo Kang ora sebegatan, tapi alhamdulillah Kang aku tau rabi. Gagah Kang tahu aku 5 tahun kecelok wong di bojo. Lah tapi saiki gak di bojo. Menawa pangeran ngersakno bojoku ganti Kang. Jadi orang ngrasakno wong sitok wong loro. Terus pokoke eling nikmat. Lah kok ora payu-payu Kang? Mungkin pangeran iku lagi milihno yang terbaik. Mulane ora laku-laku Kang. Mergo produknya khusus. Pokoke eling nikmat, suka nikmat. Nah pas marat Kang, kemarin kok tempe tok. Iki ingat iku Kang, latihan zuhud. Tapi bareng ketemu, lah kok saiki bakmi Kang? Iki latihan syukur. Pokoke sing enak terus, pokoke eling. Lha iki dawuh pangeran, pokoke eling sisi nikmat tok. Fadkuru ala wa eling sisi nikmat. Kayak aku lho di murid ngene. Gus kok sabar di murid ra jelas. Lho iki tantangan ngawur. Nah di murid jelas itu ora tantangan sing ora jelas. Kadang ngaji, kadang ora, kadang paham, kadang ora, itu tantangan bagi seorang guru itu harus tantangan. Fadkuru mongko ilinga sira kabeh ala Allah ing boro-boro peparinge Allah. La lakum menawa sira kabeh tuflihun dadi bejo sira kabeh. Dadi syaraté wong bejo piye wong kon ngeling sisine mat. Aja ngeling sisi problem. Mulane ngandel kula mun anak bojomu nguwamu, iku eling ae ekspresif. Kula nate maca teng kitab itu dikarang tiang alim. Iku nak nyontokno nikmat tuh nggih. Wah lucu tenan contone kan. Kowe nak sugih di kanca akeh, bareng melarat kancamu dolan-dolan. Umume wong gak nganggep iku musibah. Zaman aku jabat sugih dorene bareng aku melarat juga tahu rene. Itu jari ulama iku harusnya itu satu kenikmatan. Allah bikin tradisi ketika kita jatuh teman-teman lama gak nili itu harusnya satu kenik. Lah kok ora piye misale dhisik kanca geng Alphard atau geng Suzuki utawa geng Innova. Terus kowe melarat dadi bure wong gawe boto. Kancam tetep dolan, nak dadi tontonan. Atuk Allah gawe adat kancamu dhisik ra dolan kabeh sehingga kemelaratanem gak ana sing Lha umpama Allah gawe wis ke melarat kancam tetep dolan. Tetep dolan rono nggawa Innova, tetep dolan rono nggawa Alphard. Terus golek iku pas buruh ning omahe wong, apa malah isin. Pokoke wong ku mikir pangeran di adat ngono iku wis dipikir, ternyata luwe Mas. Ayo gue misalnya jadi kiai, terus melok partai politik juga tuh serano sing marani, kan malah enak. Terus mancing nih gue nih gajah wong ini, untuk wader wes suwon kan nikmat. Timbang kancam dhisik nili itu kalau tontonan gue. Ayo milih di, milih dilalekno kanca apa milih ditiliki ayo. Dilalekno kanca, dadi pangeran desain ngono iku wis bocah kok. Tak ngarang cocok iki. Tapi wong senengane iku bayangno donya kok sing dikarepno. Wah, aku zaman suke kanca akeh saiki yo lali. Pangeran ngersakno apik lali panjen. Ya kaya apa ya nyesale. Wancam zaman suke do niliki pas kowe buruh nggone wong disentak. Kayak apa malunya kita dipermalukan di depan teman-teman kita. Gak sentak ora ono sing kan. Alhamdulillah aman. Tahu suke lho ngawur kan harga dirine sik ono sisa-sisane. Jenenge tahu kok nate dolani kanca sing nak kula kan kiai ra kena digo kias. Kanca melarat terus juwato, ya tau kiai, ya tau kondang. Biasa lah bisnis sapa juwato. Tak tuwili iku masuk sakit kan melarat. Tak takoki. Ya aku tak ndekne tau mondok ta. Iki suwayahe dadi wali gak jalur syukur. Jalur sabar nampa musibah ya aku siap. Matekno wong tenan. Oh tak kapan-kapan nanti lina aku sudah dadi wali yo jalur melarat iki siap. Tak tilihan lah, kok orang dadi wali. Orang usah kesusu ke sana. Akhirnya ketemu kula guyon. Gus bae gua ampun ampun melarat sik guyon beneran. Ya pancen mau soal aku fanatik nyekali ayat fadkuru ala Allah la'allakum tuflihun. Loh saya itu masih ingat loh. Kalau ini tak cerita tahadus bener. Saya itu kan yo dhisik ya rapati suge-suge ban. Anyaran kula ngiyai kan 2005. Ibu kula sering gerah menjen karena ditinggal bapak mungkin wajar. Kalau nanti duit kalau namung 5 juta nomor pinten. Bayar rumah sakit itu pas 4 juta, pokoknya mau susuk 1 sen. Kalau ngomongin mbek santri sing takkan bayar. Cung duit iki entekno. Gue bayar gerah ibu nih rumah sakit. Aku seneng duit gue entek kehitung nggak ngabisin wong tua.
Kaya apa inane aku nak duwe kuntek mergo tak nggo ning bar tak nggo sing ora jelas. Latah terus. Itu banyak orang naruhan, itu banyak yang nangis ketika saya ngomong ada seorang ibu-ibu meninggal. Anaknya sering ngeluh karena donyane entek nggo ngurmat ibu. Bareng tak kandhani kula nganti nangis. Cara mikir aja ngono kowe sing bangga donya entek nggo ngurmat ibu. Berarti entek fil ibadah. Kaya apa nak entek kowe mergo katut wong nakal, katut judi. Jadi kita ini karena sering salah bahasa. Kadang santri lah ngomongin ngono. Wong tua aku lara ngentekno donya. Mestinya jangan bahasa ngentekno donya aku tak tasarrufno ke hal yang benar. Alhamdulillah. Macam kowe ku nyerah bakat wali. Ngomong wae keliru. Senauzubillah tenan, yakin wis. Jadi latihan, kalau gue ngene ngaji, sing syukur ada waktu dianggarkan lillah. Wes ngapain? Mau tuh kita mau bujuk, ono pelatihan ngelatih sabar. Saya kau apa kan di training. Terus sini gue kurang usah training, pangeran dikai wong judes, itu lo training. Lalu apa gue uji nyali neng sangiran neng daerah-daerah sing uji nyali kadepi bujuk keregus luwe. Wong lanang saya kan serane outbound dari uji nyali ngliwati jurang. Ora seru, yakin ra seru. Seru kowe ra iso blojo tetep wani ning omahe seru dia. Aneh-aneh ngono kok. Ora tantangan piye wong liwat sangiran liwat Jawa terus sik nganggo safety, nganggo sabuk. Cek didelok kancane ana tim sare ora ana apa tantangane apa. Ngadepi bojo wae ngamuk. Ora ana tim ora ana safety blas iku. Pemene pas ngisi berapa ngono peso nih, wah. Oh ngeri uji nyali. Nggak ada uji nyali, saya kan bagian dari hiburan. Nah itu eleng-eleng fatkuru ala wahi la'alakum tuflihun. Fatkuru mongko iling sira kabeh ala wa ing boro-boro paring Allah la'alakum nono sira kabeh. Jadi angger wong kok eling sisi nikmate Allah, insyaallah la'alakum tuflihun mesti dadi bejo. Dawe Ibnu Abbas masyhur la'alla fil Quran litahqiq. Ya la'alla fil Quran litahqiq. Bahwa la'alla ketika digunakan Allah itu untuk maknanya mesti. Soal menawa-menawa karena seorang hamba harus dilatih berharap. Tentu seorang hamba itu tidak bisa mengatakan mesti-mesti. Tapi dari rencana Tuhan itu mesti. Nah, kenapa tidak mesti bagi kaitan dengan kita? Karena kita kadang tidak memenuhi syarat. Jadi mesti cara Allah tapi salahmu dewe tidak memenuhi syarat. Misalnya ini. Memetaklah jalahu makhroja mesti yang ketakwa tenan mesti diberi solusi sama Allah. Problemnya ketakwa tenan tah ora. Lah kenapa banyak orang eling nikmat kok ora bejo? Betul benar enggak dia ingat betul nikmat? Jangan-jangan mau gaya-gayanan tak. Kayak ngopi, rokokan muni alhamdulillah. Jangan-jangan ora kok sampai hati. Tapi kalau betul alhamdulillahnya sampai hati setelah menikmati Allah insyaallah la'alakum tuflihun. Tapi problemnya kan enggak mesti. Paham ya? Jadi kalau mesti seorang Allah, mesti. Tapi kadang kita yang enggak memenuhi kualifikasi persyarat. Wa qala ta'ala wa in ta'udula meneling-eling sira kabeh nikmat Allah. Ngitung-ngitung nikmate Allah la tusuha mongko ora iso ngitung sira kabeh hak nikmat. Ya mau misalnya ke di bojo kereng tapi duwe anak loro. Kowe bayangnone aja bojo musuh saya apa nak gak duwe anak. Sehingga ora kok ndelok bojone tapi ndelok anak. Ya Allah, cara aku ra duwe anak koyo apa susahe. Kristus kan sadar, lah anakku iku kok bojoku iki. Sayange kok kereng, tapi kerenge bojomu iku nak ditimbang orang arah ngalahno senengem duwe Pemenang nak raine anakmu ora ono sing mirip bojomu iku iso seneng. Masane wong itu iku anak menawa akal koyo bapak kuwabe iku salah iku sebenarnya. Wa in ta'udu lamun ngitung sira kabeh nikmat Allah ing nikmat Allah taala la tusu moko ora bakal iso ngitung sira kabeh nikmat. Wa qala ta'ala wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Lan kula niku kagum ulama-ulama riyen. Kula riyen wis masyaallah ulama luar biasa. Kiai mubalek ora tau mikir ngono-ngono Gus. Wae sangger pidato wong teko majelis ngaji ibadah delok raine wong alim ibadah iku ya bener. Tapi hukumnya pangeran iku detail, termasuk yang dibahas detail hukum masalah suami napa istri. Sampai tukarane wong lanang mbek wong wedok dari awal dibahas pangeran. Karena potensinya itu memang iya. Sampai Allah ngendikan fa in wa ashiruhunna bil ma'ruf. Usahane nak ngancani bojo sing apik. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'a wa Allahu fi khairan kasiro. Kadang watak yang kamu tidak suka itu di situ banyak kebaikan. Ya mau kayak orang wedok sering marah ketika kurang belanja itu bagus.
Satu ekspresif, dua takokno secara medis. Kalau dia ngempet kecewa tidak marah itu efek di kesehatannya buruk sekali. Anggap aja ikut terapi. Paham ya? Anggap aja terapi. Matur nuwun Gusti tersalurkan nak mboten terus dadi kanker sepundi. Matur nuwun. Meskipun kowe ya luka jenis damuk luka. Tapi kayak apa Tuhan bayangkan itu? Maksudnya fa'in itu kan umpama sok ben ke ngalami ngene. Saiki kowe kan gak umpama, wis nyata. Jadi orang ono hukum sosial dibakas detail kalau suami istri tolake dibakas, nikahe dibakas, proses sosial dibakas, mulai katut wedoan wong liya dibakas, kuwabe dibakas termasuk potensi terus menerus tukaran. Tapi dewe pengiran fa ingkari tumuhunna fasa an takrahu syai'a wa ja'alallahu fihi khairan kasih. Bisa saja watak yang kamu tidak suka dari istri kamu di situ banyak kebaikan. Soalnya di bojo wayu jauh, sing syukur. Nak ramah sangger wong seneng mata ya. Ayo nanti kita bojo ayu judes sampai ramah ambek angger wong. Ayo nanti. Milih judes terjantungan kayak mati, apa? Apa ramah bareng wong lanang? Para wong lanang kuwi jantungan. Gak ono pilihane. Ayo nanti. Mati kok diamuk ambek mati jantungan mergo angger wong diramah ya nanti. Gak ono pilihane urip, rumang samu gampang ta urip. Apa terus kok wong elek ra ayo. Mergo ayo resiko terus milih entuk wong elek wae ayo milih di. Tiap ape buah rawani. Buah iku kunjungan Walimatul Ursi. Mergo bojone elek kan akhire rawani, tenger teko dhewean. Kena apa? Aku teko aja bojone elek. Tiap resepsi atau teko. Kenapa bojo merabojak? Sampai lucu. Oh ngilangi dosane wong-wong kesel. Lagi apa? Nak roh mesti do ngenyek. Kok saya iku zaman mondok iku melete. Dadi kanca-kancane ngenteni jatuhe. Artinya nak do ngerti dekne bojone elek mesti do seneng. Dari ngilangi dosa. Dosa apa? Ngomong mesti ngenyek. Daripada ngomong dosa ngenyek satu ora tak jak. Lan ana wong lanang teko dhewean niku wong saleh. Jangan gak ada pilihan lho urip. Kowe misale bojomu ayu mbok jak resepsi yo mari dosa wong liya delok. Elek mari ngenyek yo. Tapi kadang ra dijak, sing ngundang ya nyalahno. Kok ora mbek bojone, sing ngundang ya padha dene ngono ditakokno. Urip wis ra ono pilihan, urip wis. Mulane kula kadang nek ndonga pangeran pun Gusti kula agar urip wonten mawon wis niki kabeh kersane pangeran. Ayo jajal milih di hukume. Kowe ngajak bojomu ayu delok wong liya dosa, ngajak bojo elek kanca-kanca ngenyek. Lho kadang ora ngajak bojo sing ngundang kecewa. Mbek kanca gak ngregani ora sekeluarga teko piye karepe donya. Mulane harus rasakno donya, sangger teko mangan ngopi buah mulai ngono. Ya nak tepak mbek bojo ora tepak ya dhewean pokoke. Mentakok kenapa ora mbek bojo tegir ngono jawab. Enggak nak ngajak bojo, kenapa ngejak ya tegir, menamuni tegir wis. Bisa dadi wali dhewe. Pokoknya Masya Allah karena malam biasa lam yakun. Kalau seneng di konco kuat juga tuh. Memang guru-guru madrasah sing riyen konco kulon. Ono sing santri nemu papat, ono papat hilang kabeh. Terus ono sing langgare ape rupa lucu-lucu ceritane wis. Kadang senagare elek selanggar rupa apa-apa Gus. Sementing imanku ora rupa yo. Hiburan. Nek kanca-kanca wis bulet-bulet wis seneng. Hiburan. Aku tak tiru Mbah Mun bapak. Mbah Mun nang ana kanca-kancane bapak. Cerita lucu guyon. Mun cerita pegaten. Ya ki saira di bojo mboten. Mumpun wangsul teng omah. Lha kok pinter bojo mulih ning omah kok ora alamate. Nggih pinter. Bojomu iku pinter, wis ngerti melok kowe lara balik ning wong tuane. Wong tuane sugih. Iku jenenge pinter. Nek di bojo minggat kok mulih tok omah alhamdulillah rohmae. Pokoknya lo sisi api, itu jenis fatkuru ala Allah, la'alakum tuflihun. Wa ilang nikmat. Wa ma uta apa wae bikum kang ing sira kabeh nikmatin sange nikmat faminallah. Angger bentuk nikmat kabeh sangka pangeran. Lah iku kowe nak cara berpikir positif ngono, berpikir nikmate Allah, kowe aja nganggo istilah-istilah saiki. Berpikir positif maka kin. Ora kok eling nikmate Allah, bangun jenenge berpikir apa ora apa ibadah eling nikmate Allah iku.
ibadah. Nak wis kowe eling nikmate Allah tok ya tawalla dadi kalahirna minha saking eling nikmat min hadil fikrati saking ikhlas mikir nikmat apa al mahabbatu seneng Allah wa syukur lan nyukuri Allah. Kayak apa gitu. Dadi kowe entuk apa wae sing mbok eling-elingi sisi nikmate Allah. Kowe nak mbok eling ngono iku engko terlahir dari itu kowe tambah seneng pangeran, tambah syukur ning pangeran. Kayak apa? Luar biasa. Wasamratu hada tafakuri utawi buai ikilah mikir iku imtilaul qalbi kebae ati bi mahabbatillah kelan seneng Allah wal istighalu lan sibuk bisyukrihi kelan nyukuri Allah wa batinan ing dalam sisi batine wa zahiran ing dalam sisi zahire. Wis ngono kama yuhibbu kaya oleh seneng sapa Allahu ing hadal istighal utawa hu ing wong sing istaghala bi hadal istighal wa yardahu lan ridho sapa hu ing wong iki. Jadi kayak apa? Ngan kula nu syukur deh bapak-bapak kula. Bapak kula mboten ate susah. APK pundhut e guyon. Bapak nu APK pundhut ku cek guyon. Mesti guyone perkara ngono. Ya jenenge ning dunya sing ngurusi pangeran kok aku mati sing ngurusi pangeran. Ridakno sana. Asaku husnul khotimah ya sowan. Bangun nggih ngoten. Bangun niku badhe kapundhut niku teng sarang wis meneng, ketok meneng badhe haji. Ketok. Bahkan ada santri yang disuruh mendoain sebelum berangkat. Enggak ada aku. Yes, mati ini Mekah. Awalnya itu sudah kayak terencana. Saya itu tahu betul, saya beberapa hari sering kepanggil. Kan. Jadi uang itu, ini sisi lain yang mungkin jarang diekspos di publik. Beberapa uang itu dititipkan Gus Bagus, Bab putra Barbe Bahmu. Dawe beliau, bab dua ini nak aku teko balenon nah aku ora teko bagi dengan bocah-bocah. Beberapa hal yang terkait keluarga itu kan ya sudah seperti itu kayak semuanya terjadi. Dia sering cerita nak mbah-mbahe kabulut dina Selasa. Yang saya kenang itu guyone beliau gini. Guyone iku apik kabeh. Aku nak mati Selasa, berarti aku ulama. Biasanya ulama iku mati Selasa. Aku wis Selasa Setu padha wae ora ono pengaruh. Wong ora ngarah darani ulama. Iki maksudnya tema ulama. Aja kowe terus njaluk mati Selasa, ora ono pengaruhe. Maksudnya ini batasan ulama, seneng kamu kok mada-mada no, barang rapodo. Aku nak mati Selasa, berarti pangeran nganggo ngalim. Maksudnya nganggo status alim. Cuma beliau orang ngendikan, maksudnya orang ngendikan status. Aku nak rano Selasa, berarti aku ulama. Nak aku mati nih Jumat, berarti aku wali. Aku bantah, tak penak kabeh. Iya. Jadi artinya gini, betapa husnudzane bangun pangeran. Jadi mati Selasa ya status ulama, mati Jumat wali. Nah, gue mau mati. Nah, gue bareng mati Selasa ya mati. Mati Jumat wong ngerti moderani. Mati. Malah nak mati munyakang jam 11 malah tonggo-tonggo gue Jumatan mati barang kok. Jadi semua ora jelas iki kok gue ini penak malah. Mati ya mati wae maksudnya. Lho kula tenan, kula niku setiap maca Said Abdul Al-Haddad itu mesti eling yai karena zaman itu sebelum beliau wafat, Said Abdul kabudute kan Selasa. Said Abdul Al-Haddad sing masyhur kutub itu kabudute dino Selasa. Mergo Allah gawe gunung itu Selasa. Allah gawe gunung Selasa terus beberapa ulama kabudute napa? Selasa. Mergo ulama ibarat napa? Gunung. Jadi itu Mbah Mun termasuk Mbah Lukman kadang kabudute Selasa. Tapi beberapa keluargane Mbah Mun kata-kata Jumat. Jadi keluarga besar Mbah Mun mboten Jumat. Selasa. Nak kula ora milih dina gara-gara mau. Aku anut kowe wis. Pokoke anut kowe mati ya mati wae ora usah ribet apa. Gak usah ribet. Jadi orang-orang gitu bapaknya kapundhut itu tertib beli beras dulu buahnya terus marani kula teng Jogja kan boyong. 1 bulan apa 2 bulan bapak mriki ini marani kula kan boyong sampai sowan Pak Zeni dahlan pamit no kula boyong. Jadi matine wong pilihane pangeran to tertib. Kula ditukokno tanah. Nggih omah sing kula ngeni sakniki tanah sing bebas sifat. Saya sempat tumbas watu bangunan, watu pondasi. Bertakoki tangga-tangga ndamel napa iki? Nggih omah bahak. Omah sing kula ngeni watu pondasine cek tumbasane bapak termasuk beberapa pintu. Pintu niku sing ndamel niku sifat. Nggih pamit nggih. Ya rileks ya santai ora tau bakas kapundhut tapi. Ngoten terus kapundhut. Ora kaya kowe mati bludas gak jelas. Awas kena mati ngono, gak keren apa?
Wingi cek ketok kok saiki mati. Kenangane tanggane mau ngono tok. Gak tertib blas yo. Maksudnya zaman ning donya ra tertib kok kegawa nganti mati kuwi cek ora tertib. Imam Ghazali lho keren. Mulang fikih terus, sepuh-sepuh mulang tasawuf. Nah, hari sing ape kabudut tuh kemis iku maro pasar cara Indonesia pasar. Tuku kafan. Tiga nadi jenenge Mas Dudin. Cung iki kafan. Nggih Kak, tak pikir apa kafan dia terus subuh. Bersubuh terus wiridane iku lucu. Biasanya kan umumnya wiridan kan muni subhanallah alhamdulillah ini gak wiridan ya Allah. Arido bil intiqal ila mulkika wa ila jarika mun Gusti kula mun rido mun rido balik teng jenengan rido terus kabundut. Jadi adik jadi oleh Kak tekan kafan mbok tuku dhewe. Lha iku sing lucu saking kabundut Imam Ghazali itu. Dulu kan dia ada WA, anak kayak Mustafa itu serawali di WA barang. Utawa wis medun, misalnya tetep wali wis medun. Nah, Ruhen wis medun suwi, duwe WA-ne lho. Duwe WA-ne luwe apa? Suwi. Iku kanca-kancane Imam Ghazali, iku cara Imam Ghazali kan kabutune ning tos-tos iku nderek Iran saniki. Tapi coba arani Imam Ghazali Syiah, mboten riyen dhisik ahli sunnah to. Tos niku. Niku konco-koncone sing perjalanan ke Imam Ghazali 3 hari itu enggak ada yang terlambat datang. Saya ulang lagi. Jadi misalnya kamu di Imam Ghazali Senin gitu, atau Jumat nonton. Konco-koncone sing ke beliau harus 3 hari itu enggak ada yang terlambat. Imam Ghazali di antara pesannya dengan adike, saya jangan sholatin kecuali datang orang ini. Kalau nyebut si A si B, itu wali-wali kutub orang ini. Waduh mikir, waduh itu kan antar negara apa? Ulama itu kan antar negara. Tapi tenan waya Imam Ghazali setelah lucu nenek tekane yo pas wis siap disolati. Berarti kafani disolati mereka datang. Jadi kancane bareng teko. Lah jenengan kok metu. Tolong dino wingi pamit aku wong itu. Repot masa wali-wali kacau. Kacau tenan. Orang gue ayo sopo. Yakin apa niru yo. Ngapa riset tadi. Koyo. Iso ngono, ora ngarah sebetulnya serang arah. Jadi saya santai. Pemenang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, as Nabi malah luwih tertib meneh sampai. Malaikat enten-tenan, ora Kanjeng Nabi gak kondang tapi. Jadi Kanjeng Nabi pek kabundut itu Israil wis ning kono. Sik ngenteni aku. Fatimah teko, ngendikan. Oh, kowe malaikat Israil konten-tenan ra gelem, semangat. Jupuk kowe semangat malah. Males. Nek dosa ngrameni jupuk bar wis. Aja tapi buanget tertib, ra trimo tertib buanget tertib. Israil itu teko ora wani mlebu. Saya akhirnya Jibril dulu, Mikail dulu. Beliau ngendikan tentang umatnya, tentang sholat, tentang semua yang terkait maslahat agama dipersiapkan betul. Nabi gak pernah mikir dirinya, mikir kelangsungan umat, kelangsungan sholat. Terus supaya perlakuan terhadap perempuan baik, An-Nisa, al-umati, as-sholat. Terus ketika Sayyidah Fatimah datang, Fatimah nangis. Barang nangis senangis-nangisnya Sayyidah Fatimah karena tahu abahnya mau kabudut, karena beliau di belakang, di depan ketemu malaikat Israel. Itu siapa? Abah itu Israel. Nangis Fatimah. Tapi ketika Sayyidah Fatimah nangis, Sayyidah Fatimah guyu nara putranya Nabi Raisa. Ya Fatimah, absyiri, kamu harus senang. Fa innaki awwalu ahli baiti luhukon bi. Kamu harus senang karena kamu orang pertama dari keluargaku yang menyusul saya. Sayyidah Fatimah senang, karena beliau akan secepatnya wafat. Kue itu kadang ini mati. Bocah anak rawali wis repot kandhanane angel. Sayyidah Fatimah ku akhirnya nunggu seneng. Terus betul, nah Sayyidah Fatimah itu hanya 6 bulan min wafati Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mau 6 bulan. Akhirnya, tapi Sayyidah Aisyah itu orang yang luar biasa pinter. Sayyidah Aisyah pas itu kan ya di kamar tapi kata Sayyidah Fatimah kan kenangannya beliau kan asarro ilayya bidzalika Rasulullah. Asarro ngerahasiano. Jadi Sayyidah Fatimah, Aisyah sebenarnya di situ, tapi Nabi bisinya itu langsung ke kupingnya Sayyidah Fatimah sehingga Aisyah tidak dengar. Ketika Rasulullah wis wafat macam-macam Sayyidah Aisyah tanya,
apa hal yang menjadikan kamu pertama dibisikin Nabi nangis dan kemudian kamu tertawa? Jadi saya cerita. Beliau memberitahu saya kalau gerah ini adalah gerah sing dadekno beliau wafat, maka saya nangis. Dan kabar kedua saya dikasih tahu bahwa saya orang pertama dari keluarga yang menyusul, maka saya senang. Itu maka apa yang diriwayatkan kelompok-kelompok yang nyuwun sewu yang macam-macam bahwa Sayyidah Fatimah dan Aisyah itu ada sesuatu, itu enggak benar. Ya kalaupun ada sesuatu ya biasalah bawaan perempuan, tapi semuanya itu enggak seserius yang dibayangkan mereka, paham ya? Karena nyatanya apa? Sayyidah Fatimah divisi Nabi itu rawinya itu Sayyidah Aisyah. Kayak apa mereka kalaupun ada masalah ya bawaan sosial biasalah ini kumpul. Tapi enggak se-ekstrim yang dibayangkan orang-orang. Ini Sayyidah Aisyah meriwayatkan itu dari Sayyidah apa? Fatimah, dan Fatimah secara legowo menceritakan itu kepada Sayyidah Aisyah. Sehingga kita tahu beberapa riwayat malah anak Aisyah an Fatimah. Kayak apa luar biasanya para pilihan-pilihan Allah Subhanahu wa taala. Dan tentu Nabi dipilihkan keluarga yang super, baik keluarga yang faktor putri, habaib, faktor zuriyah, maupun keluarga yang faktor didikan Nabi kayak istri, maupun keluarga yang bawaan umat binaan Nabi kayak para sahabat dan semua umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ila yaumil qiyamah. Maka setiap kita mengartikan alun Nabi itu semua ulama kalau mengartikan tuh sampai 2 kali, 3 kali delok tegene takrib. Alun Nabi manhum. Tentu yang alun Nabi yang mesti adalah para habaib karena dzurriyyahnya Rasulullah. Wa manhum bisabab. Lalu yang alun Nabi karena sebab apa? Hum kullul mu'min. Apa? Hum kullul mu'min. Delok tegene takrib. Artinya ya ada alun Nabi yang bawaan nasab, apa? Bawaan apa? Nasab. Ya tentu putri-putrinya atau kalau sekarang ya para habaib. Ada alun Nabi bawaan binaan, apa? Yaitu semua umatnya. Makanya Nabi nak ngedikan sampai 2 kali, mesti 2 kali status katanya. Misalnya kullu nasabin wasababin mungkotiun yaumal qiyamah illa nasabi wasabab. Ada orang yang hubungannya dengan Nabi nasab kayak Sayyid Abdul Al-Haddad. Beliau malah dapat 2, nasabnya ya dapat, sabab ilmu juga dapat. Kayak Abdul Hasan Asyadili, Abdul Qadir Jilani kan jalurnya 2, nasab dapat, sabab dapat. Malah langsung jadi ketua wali, radhi mau wali anggota langsung ketua, no? Ketua. Nah kayak sampean ini jenenge terhitung sebagai umat atas nama sebab. Nabi senang ngaji, senang ilmu, gak senang ilmu. Tapi rasa bayangno ketua wali atau anggota, yo wong. Mau nyatane Israel nak jupuk kowe apa? Semangat. Repot. Nah kanjeng Nabi boten dadi Israel ngenteni sampai sak tutuke Nabi ngendikan mbek Sidina Ali, mbek Fadl, pasti sing wonten Fadl, terus Said Abbas. Yang di keluarga itu ada Fadl, Ali, Abbas, Sayyidah Aisyah, Fatimah. Masyhur itu di riwayat. Abbas karwan pamannya kan. Fadl misanan, Ibnu Abbas misanan nggih. Aisyah istri, Fatimah istri, ya, jadi ada beberapa yang makanya ini penting riwayat ini. Makanya ngendikane ulama Ahlussunnah wal Jamaah nggak mungkin saat itu ada hoax kalau Nabi wasiat sama Sayyidina Ali harus mengganti beliau setelah kanjeng Nabi. Dari Sayyidah Aisyah ketika Nabi wafat itu di pangkuan saya mata ausoli aliin, saya sendiri tidak menyaksikan kalau beliau wasiat khusus tentang Sayyidina Ali, maksudnya wasiat kepemimpinan setelah Rasulullah. Kalau wasiat-wasiat normal supaya Sayyidina Ali nyekel ilmu gini-gini itu, ya itu karuan, itu sesuatu yang tidak bisa diperdebatkan, mesti. Tapi kalau wasiat bil khilafah, itu kejari Sayyidah Aisyah ya. Beliau kabudut fi hijri wa nakhri, antara pangkuanku ambek nakhri guluku, mana di pangku Sayyidah Aisyah. Dan saya bersaksi betul, Nabi tidak ngendikan tentang apa? Suksesi cara bahasa sana ini. Makanya riwayatnya ya tadi umati as-sholat terus. Tapi riwayat itu yang paling mujma'alih dari sekian riwayat yang mujma'alih itu adalah Nabi ngendikan Allahumma ar-rafiqal a'la, apa? Allahumma ar-rafiqal a'la. Ya Allah, saya memilih rafiqal a'la. Rafiq itu maknanya konco, ala-ala sing luhur. Saya memilih teman-teman kelas atas. Mesti bisa saja maknanya para nabi atau para malaikat yang di atas sana. Atau ada ulama menduga ar-rafiqal a'la ya Allah itu sendiri. Mergo maknane rafiqu zat sing akeh rufqoe, akeh welase. Dadi ora kok rafiq maknane kanca tapi apa? Zat sing akeh welase. Paham ya? Jadi ini penting kalau ceritakan. Jadi supaya kita tambah mantap mengikuti madzhab ahli sunnah
wal jamaah bahwa afdhalun nas ba'da Rasulillah ya Abu Bakar, summa Umar, summa Utsman, summa Ali, summa ahli Badrin, summa ahli, kan ada urutannya. Summa ahli Badrin, ahli Uhdin, ahli Bi'atir Ridwani. Gimana? Ora usah kesuwen ahli sunnah malah rapal guys. Pokoke ngono sik. Sajane ono urutane bar 4 itu kan masih ada. Ayo hafalno yo. Ba'da Rasulullah sapa Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Iku siapa ya? Terusane yo. Ahli Badrin, Uhud, Beatur, Ridwan. Ya, guri-guri kue-kue barang itu. Sampai dilebok-lebokno sampai niku. Sekak iso dipaksa-paksa. Wong nak eling hubungannya ambek Allah mau hubungan nikmat, hubungan sisi nikmat, sisi muamale Allah mbek kita memberi nikmat. Iku mesti ya tawalladu minha al-mahabbah wasyukru. Lah nak wis syukur iku dawuh Nawawi wal istighol bi syukri batinan wa zahiran kama yuhibbuhu wa yardu. Sing kita arep-arep nggih wa yuhibbuhu wa yardu. Akhire Allah seneng kowe, Allah ridho kowe. Jadi tetap di bojo judes tapi wali. Kok ceritane wali-wali dhisik. Bojone judes tapi tetap wali. Bahkan di antara syaratnya wali sebagian menjadi kudu bojone iku. Judes itu syarat sing rada berat, tapi nak itu satu-satunya cara nggih. Monggo mawon lah kalau ngono. Kula wingi niku dina Setu. Dina Setu niku kula teng sarang wonten Menteri Menristek Dikti teng acara Gus Yufur. Terus sebetulnya malamnya itu diajak Gus Yufur di Jepara, tapi beliau dengan kearifannya nyuruh kula teng Jogja mawon, terus beliau yang di Jepara memang harusnya sama saya. Tapi dari awal kula nggih ndak memastikan. Beliau milih saya di Jogja, beliau yang di Jepara. Itu di acara itu beliau cerita. Memang itu ada di kitab itu ada. Jadi ada sahabat itu unik namanya, tidak sahabat tapi sahabat. Jadi satu-satunya orang yang nyakang ning dunia peluru, tidak sahabat tapi sahabat, sahabat tapi tidak sahabat. Jenenge Abu Muslim Al-Khawlani. Kalau gadah tarjamah itu Abu Muslim Al-Khawlani, kalau gadah banyak lah tentang keramatnya Abu Muslim Al-Khawlani. Sebagian saya dapatkan itu dari kitab Fathul Bari. Tapi Gus Yufur kemarin juga cerita, Abu Muslim Al-Khawlani itu sudah Islam zaman Nabi, tapi gak menangi Nabi. Jadi wis Islam, jadi dia ini Islam biadis sahabat. Jadi kemana tangga-tangganya wis sowan Nabi, dia ini dhewe rung sowan Nabi. Akhirnya dia ini termasuk tabiin, padahal dia hidup zaman setelah dia iman, pinter, moro Medina. Dulu perjalanan kan susah karena gak ada pesawat macam-macam. Akhirnya sampai Medina Rasulullah wis kabudut. Makanya dia tidak dihitung sahabat karena tidak pernah melihat Nabi. Sebetulnya yang mirip ini Uwais, tapi Uwais itu ada beberapa riwayat yang katanya nemuin Nabi, tapi enggak juga sebetulnya. Nabi Muslim Al-Khawlani itu diantara keramat yang terkenal. Niku bareng mulai bersuara Nabi ra ketemu. Wong keramat. Kalau gak ada kitab tentang keramatnya beliau, Abu Muslim Al-Khawlani. Mulai bojoku yo sing wedok ada wong wedok. Wong bar mulai suara Nabi takoki pertama, "Pak, ndek dhuwit ta ora?" Dadi ra takok ketemu Nabi ta ora, wis gak penting jare Allah Karim, dadi sekurane kuno. Menatrimo sowan kiai sowan Nabi ora ditakokno ketemu ta ora. Takokane kok lunga iku. Di duit. Lho kan nemeni duit. Ya mulane nek muni ngono kowe bar konditi bar ngaji sik go kitab, nasuk iku libat. Takoki blonjo iku gak apa-apa iku kaya Abu Muslim Al-Khawlani. Pak ana dhuwit. Digopo, yuk tuku roti, ngarapkan roti. Terus ini gue tuku pecel, bu, gudangan, yuk tuku roti. Ono sak dirham, yuk ora cukup. Ini tak tukokne tepung nggak, gue benda di cukup. Maksudnya orang tuku matengnya, tuku mentah. Yo tukokno. Jadi orang ditakoki ceritane Nabi piye, Madinah piye, gak penting, penting. Allah Karim. Barang tuku. Dia ini wali, Abu Muslim wali, Mus. Apa itu roti gue desa dirham ketemu pengemis dijaluk. Orang dikai, saking wedine bojo. Jadi dia nangis, ini satu-satunya peristiwa. Saya agak sodako mergo wedi. Jadi ya Allah maklumi kami. Berarti bojo dahsyat. Wali Abu Muslim takut.
Bareng toko ning toko pindah wong ketemu melarat meneh dari yang satu ketemu lagi. Karena ning dinggon pengemis mulai dhisik ya akeh wis kunane kuno. Dari sitok ketemu. Akhirnya dianggap kok nganti ketemu naik peringatane pangeran kon ngekeki dikekno. Singkat cerita akhirnya gak sedoblo Jawa. Sanggeng wedi ndek-ndek akhirnya kantonge diisi pasir. Diisi pasir mulai toko meja melayu. Yo no, wali melayu ku yo no. Mane kena sering delik terus no terus. Melayu terus wanine mulai ku bengi. Mergo dene pikirane nak bengi wis paling wong wedok kan ono ngamuk kan beda iso tok kan. Semua pengalaman iki. Jam piro wis ngamuk? Esok nganti jam piro? Jam 10 wis baru. Bengi. Aman ya. Buktine wong melarat-melarat tukaran yo anake akeh. Berarti kan ngamuke kan ono durasine. Bengi mulai, mergo umume bengi kan wis damai. Barang mulai dak bengi ternyata disuguhi roti enak. Ini kaget. Padahal dia wis wedine, Bos. Uji nyali yo. Timbang ning ngendi? Sangit ndi? Sangar ndi? Sangiran ya. Ora sing iku lho digo outbound itu. Sarangan apa? Iku uji nyali tenan mulai. Wis diamuk lah sementing wis bengi lah. Oh, siap ini siap dengan ya siap ya tetep wedi maksudnya ora kok. Kira mulai ternyata roti wakeh gak kayak biasanya terus semuanya kualitas A mergo tepungnya kualitas A. Loh kok iso mangan roti? Lah mau tepung sing mbok tuku. Semenjak itu dia sadar tak wali lho dadi. Dadi kan. Dadi nek kowe kepen dadi wali ya aku mau. Dadi kok sir pasti ora pasti. Nah ngamuke lho kok iso pasti. Nangisi pasir kok ono mara muntilan akeh iku kan. Menawa Abu Muslim ya getun, kok ngisine mau sak kresek. Ngerti adikne wali disari sak karo. Sayange roe terlambat aduh yo. Lah ngerti nak wali lah lha opo mau sak kresek. Tapi nak rakus ora sida wali kan ngono. Lah anak ceritane kudu lucu iki cerita-cerita bojo judes mari wali. Ki dadi wali abot to dalail ra kuat. Wiridan satu-satunya sing wis ana kan bojo judes. Itu perangkat yang sudah disikakan Allah Subhanahu wa taala. Iki suwe. Ayo ke milih dadi wali apa? Melarat gak betah. Sugih urung sugih. Satu-satunya cara sing wis ana kan apa? Bojo judes. Iku ana wong dolani kancane. Misale Zaid temu di Amr lah, mantas dadi wali Amr temu di nang alas. Boleh kayu, muga-muga dipangan macan. Ngelanang rono gunane. Iku nek cerita niku dulu jen. Jare kancane astagfirullah, nasibe kancaku dibojo. Pas sampai balik kanan mulai cara saiki mungkin 15 meter, kancane iku teko. Iku nggawa kayu digawa macan. Dadi kancane mlaku, gurine ono macan sing nggawa kayu. Macan. Ora kebo macan. Macan iso tunduk mek wali. Sing jalur mau bojo judes. Akhirnya ya kok kancaku keramat, mau tanya bojo judes boleh keramat. Ya wis akhirnya singkat cerita. Gang beberapa bulan kancane rono meneh. Kancane rono meneh. Mbak bojone jenengan temu ndi? Tapi iki ganti bojo, pegatan. Oh nembe teng ala, jenengan apane kancane? Dongaken slamet nggih. Wah, boten enten alar melintang. Oh nggih, kan ngenteni. Ya tentu gak dalam rumah kan ngenteni ning arep napa teng musala pokoke kon ngenteni. Bojone teko iku mikul. Mikul kayu. Mikul kelu. Tetakok. Kang, aku rene iku ben ora keramat tem sik kesrah keramat. Jog bojoku salihah. Aku wis gak keramat. Ucape kono tok. Jog bojoku salihah, keramat iku ilang. Iki bismillah wae iki bila ndi kok. Kena ora percaya dulu nih kita buku dulu jene. Ya miladi. Iku ora milah wis terjadi nek iku. Yes iku milah dhewe kok dirembuk be aku wae milah sik.
Wa min halan iku saking majaril fikri utawa wa min majaril fikri arah-arah pikiran sing dadekno ridane Allah fikratun ta mikir fi wa'dillah ing dalam janjine Allah taala lil amal maring pira-pira ngamal Allah tikang wa'ada kang janjeni wasofa kang ifati sapa Allah biya klan amal auliya ing pira-pira waline Allah wa fi malan ing dalam perkara ada kang nyediakno sapa Allah lagu maring para auliya minal khairi sang kaapian al ajili kang langsung wal ajilian sing kok kala wa taala famangka mu'minan kamangka napa fasika mesti la setahun afaman ana te wong kana kang ana sapa man iku mukminan mukmin kaman iku kaya wong kana kang ana sapa man fasikon fasik mesti la setahun ora padha mesti wong mukmin ora ngarah padha mbek wong fasik selawase ra padha dadi wong fasik ora ndek keramat kudune wong mukmin ya duwe keramat ben ora padha aja kok wong fasik ra keramat sing saleh ora keramat berarti ora oleh urip ngene ku ora oleh kudu ana kramate sithik-sithik. Syarat paling ada ya mau bojo kudu judes. Syaratnya apa? Bojo cok bojoku salihah, keramatku ngene ku iya. Tapi bojo terus nak ono ki keramat wah berarti bojone judes. Aja ngono ngawur iki. Ngono tiap ono ki keramat wah iki berarti bojone. Oh ngawur sebenarnya ora. Aku keramat bojoku ora judes aku keramat sembrono. Ora ngono maksudnya iku wali pas-pasan iku syaratnya ora beda ngawur sembrono iku. Ojo terus kowe ora sida wae ora sida. Kok kabeh wali tersangka. Mbah Hamid Pasuruan ya wali, garwane ya ora judes. Lah kowe bojomu judes ora wali. Enak wae terus gawe definisi, ora usah karo. Bojomu judes ta ora? Judes kan? Ke wali ta ora? Gak kan judes. Rene pas sepeda motor kadang mogok kadang. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanu yassiruhu lil yusra. Fa amma man ana pun te wong atau kang tukang ngekeki sapa man wattaqa lan wedi sapa man wong sing gampang lomo lan takwa wa saddaqa lan benerna sapa man bil husna kelawan janjine Allah sing apik mesti fasanu yassiruhu lil yusra tak gampangno untuk kemudahan. Jadi orang yang mudah memberi orang lain takwa, kemudian dia yakin akan janjinya Allah, pasti dipermudah jalannya. Qala ta'ala wa ta'ala janjeni sapa Allah alladzina amanu minkum wa amilus shalihat dijanjeni la yastakhlifun. Iktine bakal dadi khalifah. Sapa wong ing wong la yastakhlifun iktine bakal ngangkat sapa Allah. Ing wong akeh fil ardi kama stakhlafal ladzina min qablihim kaya Allah ngangkat wong-wong dhisik. Agar kowe saleh, komitmen mesti diangkat. Maksudnya kowe saleh ning daerah mesti secara de facto kowe dianggap pemimpin. Kowe gak lurah lah tapi terkenal saleh, terkenal apian, mesti omongan luwih dindel timbang lurah. Padahal kowe hakikate ora lurah. Karena apa wis janji orang yang saleh mesti diangkat jadi pemimpin. Ya mau cara bahasa enggak cek struktural, cek kultural. Jenenge wong saleh bawaane tetap layak dituakan. Wa qala ta'ala innal abrara lafi na'im. Satene wong apik iku lafi na'imin yektine ing dalam kenikmatan. Wong sing mikir ning janji-janjine Allah iku mesti ya tawalladu dadi kalahirno. Minha saking hadhil fikrah sangka mikir iki apa arruh batu apa seneng fil akhirati ing dalam akhirat. Wong nak mikir janjine Allah akhire ro akhirat iku seneng. La wasamratu hada tafakkuri. Utawi buah ikilah mikir ku mahabbatu suada iku seneng ngomong sing bejo. Dadi An-Nisa al-ummati as-salat terus. Ketika Sayyidah Fatimah datang, Fatimah nangis, bareng nangis senangnya Sayyidah Fatimah karena tahu abahnya mau kabudut karena beliau di belakang di depan ketemu malaikat Israil itu siapa abah itu Israil nangis Fatimah. Jadi ketika Sayyidah Fatimah nangis, Sayyidah Fatimah guyu nara putranya Nabi Raisa, ya Fatimah absyiri, kamu harus senang. Fa innaki awwalu ahli baiti luqun bi. Kamu harus senang karena kamu orang pertama dari keluargaku yang menyusul saya. Sayyidah Fatimah seneng banget. Karena beliau akan secepatnya wafat. Kowe tidak ada meh mati. Bocah anak rawali wis repot kandhanane angel. Sayyidah Fatimah akhirnya guyu seneng. Terus betul, Sayyidah Fatimah itu hanya 6 bulan min wafati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mau 6 bulan. Akhirnya, tapi Sayyidah Aisyah itu orang yang luar biasa pinter. Sayyidah Aisyah pas itu kan ya di kamar tapi kata Sayyidah Fatimah kan kenangannya beliau kan asarro ilayya bidzalika Rasulullah asarro ngrahasiano.
Jadi Sayyidah Fatimah, Aisyah sebenarnya di situ, tapi Nabi bisinya itu langsung ke kupingnya Sayyidah Fatimah sehingga Aisyah tidak dengar. Ketika Rasulullah wis wafat macam-macam Sayyidah Aisyah tanya, apa hal yang menjadikan kamu pertama dibisiin Nabi nangis dan kemudian kamu tertawa? Jadi saya cerita, beliau memberitahu saya kalau gerah ini adalah gerah sing dadekno beliau wafat, maka saya nangis. Dan kabar kedua, saya dikasih tahu bahwa saya orang pertama dari keluarga yang menyusul, maka saya senang. Itu maka apa yang diriwayatkan kelompok-kelompok yang nyuwun sewu yang macam-macam bahwa Sayyidah Fatimah dan Aisyah itu ada sesuatu, itu enggak benar. Ya kalaupun ada sesuatu ya biasalah bawaan perempuan, tapi semuanya itu enggak seserius yang dibayangkan mereka, paham ya? Karena nyatanya apa? Sayyidah Fatimah divisi Nabi itu rawinya itu Sayyidah Aisyah. Kayak apa mereka kalaupun ada masalah ya bawaan sosial biasalah ini kumpul. Tapi enggak se-ekstrim yang dibayangkan orang-orang. Ini Sayyidah Aisyah meriwayatkan itu dari Sayyidah Fatimah dan Fatimah secara legowo menceritakan itu kepada Sayyidah Aisyah. Sehingga kita tahu beberapa riwayat malah anak Aisyah an Fatimah. Kayak apa luar biasanya para pilihan-pilihan Allah Subhanahu wa taala. Dan tentu Nabi dipilihkan keluarga yang super, baik keluarga yang faktor putri, habaib, faktor zuriyah, maupun keluarga yang faktor didikan Nabi kayak istri, maupun keluarga yang bawaan umat binaan Nabi kayak para sahabat dan semua umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ila yaumil qiyamah. Maka setiap kita mengartikan alun Nabi itu semua ulama kalau mengartikan tuh sampai 2 kali, 3 kali delok tegene takrib. Alun Nabi manhum. Tentu yang alun Nabi yang mesti adalah para habaib karena zuriyahnya Rasulullah. Waman hum bisabab. Lalu yang alun Nabi karena sebab apa? Hum kullul mu'min. Apa? Hum kullul mu'min. Delok tengene takrib. Artinya ya ada alun Nabi yang bawaan nasab. Apa? Bawaan apa? Nasab. Ya tentu putri-putrinya atau kalau sekarang ya para habaib. Ada alun Nabi bawaan binaan apa? Yaitu semua umatnya. Makanya Nabi nak ngendikan sampai 2 kali, mesti 2 kali status katanya. Misalnya kullu nasabin wasababin mungkotiun yaumal qiyamah illa nasabi wasabab. Ada orang yang hubungannya dengan Nabi nasab kayak Sayyid Abdul Al-Haddad. Ya, beliau malah dapat 2, nasabnya ya dapat, sabab ilmu juga dapat. Kayak Abdul Hasan Asyadili, Abdul Qadir Jilani kan jalurnya 2. Nasab dapat, sabab dapat. Malah langsung jadi ketua wali, mau wali anggota langsung ketua, no? Ketua. Nah kayak sampean ini jenenge terhitung sebagai umat atas nama sebab Nabi senang ngaji, senang ilmu, senang ilmu. Tapi ora usah bayangno ketua wali atau anggota yo wong. Mau nyatane Israel nak jupuk kowe apa? Semangat. Repot. Nah kanjeng Nabi boten dadi Israel ngenteni sampai sak tutuke Nabi ngendikan mbek Sidina Ali, mbek Fadl, pasti sing wonten Fadl terus Said Abbas. Yang di keluarga itu ada Fadl, Ali, Abbas, Sayyidah Aisyah, Fatimah. Masyhur itu di riwayat. Abbas karwan pamannya kan. Fadl misanan, Ibnu Abbas misanan, ya. Aisyah, istri Fatimah, istri. Ya, jadi ada beberapa yang. Makanya ini penting riwayat ini. Makanya ngendikane ulama Ahlussunnah wal Jamaah, enggak mungkin saat itu ada hoax kalau Nabi wasiat sama Sayyidina Ali harus mengganti beliau setelah Kanjeng Nabi. Dari Sayyidah Aisyah, ketika Nabi wafat itu di pangkuan saya. Mata ausoli aliin, saya sendiri tidak menyaksikan kalau beliau wasiat khusus tentang Sayyidina Ali, maksudnya wasiat kepemimpinan setelah Rasulullah. Kalau wasiat-wasiat normal supaya Sayyidina Ali nyekel ilmu gini-gini itu, ya itu kekaruan, itu sesuatu yang tidak bisa diperdebatkan, mesti. Tapi kalau wasiat bil khilafah, itu kejari Sayyidah Aisyah ya. Beliau kabudut fi hijri wa nakhri, antara pangkuanku ambek nakhri guluku, mana di pangku Sayyidah Aisyah. Dan saya bersaksi betul Nabi tidak ngendikan tentang apa? Suksesi cara bahasa sana ini. Makanya riwayatnya ya tadi umati as-sholat terus. Tapi riwayat itu yang paling mujma'alih dari sekian riwayat yang mujma'alih itu adalah Nabi ngendikan Allahumma ar-rafiqal a'la apa? Allahumma ar-rafiqal a'la. Ya Allah, saya memilih rafiqal a'la. Rafiq maknanya konco, ala-ala sing luhur. Saya memilih teman-teman kelas atas. Mesti bisa saja maknanya para nabi atau para malaikat yang di atas sana. Atau ada ulama menduga ar-rafiqul a'la ya Allah itu sendiri. Mergo
Mergo maknane rafiq ku zat sing akeh rufqoe, akeh welase. Dadi ora kok rafiq maknane kanca tapi apa? Zat sing akeh welase. Paham ya? Jadi ini penting kalau ceritakan. Jadi supaya kita tambah mantep mengikuti madzhab ahli sunnah wal jamaah bahwa afdhalun nas ba'da Rasulillah ya Abu Bakar, summa Umar, summa Utsman, summa Ali, summa ahli Badrin, summa ahli, kan ada urutannya. Summa ahli Badrin, ahli Uhdin, ahli Bi'atir Ridwani. Bagaimana? Ora usah kesuwen ahli sunnah malah rapal guys. Pokoke ngono sik. Sajane ono urutane bar 4 itu kan masih ada. Ayo hafalno yo. Ba'da Rasulullah sapa Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Iku siapa ya? Terusane yo. Ahli Badrin, Uhud, Beatur, Ridwan. Ya, guri-guri kue-kue barang itu. Sampai dilebok-lebok sampai niku. Gak iso dipaksa-paksa. Wong nak eling hubungannya ambek Allah mau hubungan nikmat, hubungan sisi nikmat, sisi muamale Allah mbek kita memberi nikmat. Iku mesti ya tawalladu minha al-mahabbah wasyukru. Lah nak wis syukur iku dawe Nawawi wal istighol bi syukri batinan wa zahiran kama yuhibbuhu wa yardu. Sing kita arep-arep nggih wa yuhibbuhu wa yardu. Akhire Allah seneng kowe, Allah ridho kowe. Jadi tetap di bojo judes tapi wali. Kok ceritane wali-wali dhisik. Bojone judes tapi tetap wali. Bahkan di antara syarat wali sebagian menjadi kudu bojone iku. Judes itu syarat sing rada berat, tapi nak itu satu-satunya cara nggih. Monggo mawon lah kalau ngono. Kula wingi niku dina Setu. Dina Setu niku kula teng sarang wonten Menteri Mendik apa? Menristek Dikti teng acara Gus Yufur. Terus sebetulnya malamnya itu diajak Gus Yufur di Jepara, tapi beliau dengan kearifannya nyuruh kula teng Jogja mawon, terus beliau yang di Jepara memang harusnya sama saya. Tapi dari awal kula nggih ndak memastikan. Beliau milih saya di Jogja, beliau yang di Jepara. Di acara itu beliau cerita. Memang itu ada di kitab itu ada. Jadi ada sahabat itu unik namanya, tidak sahabat tapi sahabat. Jadi satu-satunya orang yang nyakang ning dunya keloro, tidak sahabat tapi sahabat, sahabat tapi tidak sahabat. Jenenge Abu Muslim Al-Khawlani. Kalau gadah tarjamah itu Abu Muslim Al-Khawlani, kalau gadah banyaklah tentang keramatnya Abu Muslim Al-Khawlani. Sebagian saya dapatkan itu dari kitab Fathul Bari. Tapi Gus Yufur kemarin juga cerita, Abu Muslim Al-Khawlani itu sudah Islam zaman Nabi, tapi gak menangi Nabi. Jadi wis Islam, jadi dia Islam biadis sahabat. Jadi kemana tangga-tangganya wis sowan Nabi, dia ini dhewe rong sowan Nabi. Akhirnya dia ini termasuk tabiin, padahal dia hidup zaman setelah dia iman, pinter, moro Medina. Dulu perjalanan kan susah karena gak ada pesawat macam-macam. Makanya sampai Medina Rasulullah wis kabudut. Makanya dia tidak dihitung sahabat karena tidak pernah melihat Nabi. Sebetulnya yang mirip ini Uwais, tapi Uwais itu ada beberapa riwayat yang katanya nemuin Nabi, tapi enggak juga sebetulnya. Nabi Muslim Al-Khawlani itu diantara keramat yang terkenal. Niku bareng mulai bersuara Nabi ra ketemu. Wong keramat. Kalau gak ada kitab tentang keramatnya beliau, Abu Muslim Al-Khawlani. Mulai bojoku yo sing wedok aja wong wedok. Wong bar mulai suara Nabi takoki pertama, "Pak, ndek dhuwit ta ora?" Dadi ra takok ketemu Nabi ta ora, wis gak penting jare Allah Karim, dadi sekurane kuno. Men trimo sowan kiai sowan Nabi ora ditakokno ketemu ta ora. Takokane kok lunga iku. Di duit. Lho kan nek di duit. Ya mulane nek muni ngono kowe bar konditi bar ngaji sik nggo kitab, nasuk iku libat. Takoki blonjo iku gak apa-apa iku koyo Abu Muslim Al-Khawlani. Pak ana dhuwit. Digopo yo tuku roti. Ngarep kan roti. Terus ngene yo tuku pecel, Bu. Gudangan yo ora ora mungkin. Yo tuku roti. Ana sak dirham. Yo ora cukup. Ngene, tak tukone tepung ae kok ben dadi cukup. Maksudnya ora tuku matenge, tuku menteh. Yo tukokno. Jadi orang ditakoki ceritane Nabi piye, Madinah piye, gak penting, penting yo. Sarangan apa? Mau iku jinyali tenan mulai. Wis diamuk lah sementing wis bengi lah. Oh siap ini siap dengan ya siap ya tetep wedi maksudnya ora kok. Kira mulai ternyata roti wake gak kayak biasanya terus semuanya kualitas A mergo tepungnya kualitas A.
kok iso mangan roti. Lah mau tepung sing mbok tuku. Semenjak iku dia sadar tak wali lho dadi. Jadi nak kowe kepen dadi wali ya aku mau. Dadi kok observasi ora pasti. Nah ngamuke lho kok observasi. Nangis si pasir kok ono mara muntilan akeh. Menawa Abu Muslim ya getun. Kok ngisine mau sak kresek. Ngerti adikne wali disani sak karo. Sayange roe terlambat aduh yo. Lah ngerti nak wali lah lha opo mau sak kresek. Tapi nak rakus ora sida wali kan ngono. Lah anak ceritane kudu lucu iki cerita-cerita bojo judes mari wali. Ki dadi wali abot to dalail ra kuat. Wiridan satu-satunya sing wis ana kan bojo judes. Itu perangkat yang sudah disikakan Allah Subhanahu wa taala. Iki suwe. Ayo ki milih dadi wali apa? Melarat gak betah. Sugih urung sugih. Satu-satunya cara sing wis ana kan apa? Bojo judes. Iku ana wong dolani kancane. Misale Zaid temu di Amr lah, mantas dadi wali Amr temu di nang alas. Boleh kayu, muga-muga dipangan macan. Melanang rono gunane. Iku nek critane kudu lujen. Jare kancane astagfirullah, nasibe kancaku di bojo. Pas sampai balik kanan mulai cara saiki mungkin 15 meter, kancane iku teko. Iku nggawa kayu digawa macan. Dadi kancane mlaku, gurine ono macan sing nggawa kayu. Macan. Ora kebo macan. Macan iso tunduk mek wali. Sing jalur mau bojo judes. Akhirnya ya kok kancaku keramat, mau tanya bojo judes boleh keramat. Ya wis akhirnya singkat cerita. Gang beberapa bulan kancane rono meneh. Kancane rono meneh. Mbak bojone jenengan temu ndi? Tapi wis ganti bojo, pegatan. Oh nembe teng ala, jenengan apane kancane? Gitu ngaken selamat ge, wis boten enten alar melintang. Oh nggih, kan ngenteni. Ya tentu gak dalam rumah kan ngenteni ning arep napa teng musala pokoke kon ngenteni. Bojone teko iku mikul. Mikul kayu. Mikul kelu. Tetek. Kang, aku rene iku ben ora keramat tem sik kesrah keramat. Jog bojoku salihah. Aku wis gak keramat. Ucape kono tok. Jog bojoku salihah, keramat iku ilang. Iki istilah wae iki lha iku. Kenara percaya dulu nih kita buku dulu jene. Ya milih di. Iku ora milih wis terjadi nek iku. Yes iku milih dhewe kok dirembuk be aku wae milih sik. Wa min halane gusta saking majaril fikri utawa wa min majaril fikri. Arah-arah pikiran sing dadekno ridane Allah fikratun ta mikir fi wa'dillah dalam janjine Allah taala lil amal maring pira-pira ngamal Allah tikang wa'da kang janjeni wasofa kang ifati sapa Allah biya klan amal auliyahu ing pira-pira waline Allah wa fi malan dalam perkara ada kang nyediakno sapa Allah lagu maring para auliya minal khairi sang kaapian al ajili kang langsung wal ajilian sing engko kala wa taala famangka mu'minan kamangka napa fasika mestilah setahun. Afamanono tote wong kana kang ana sapa maniku mukminan mukmin kamaniku koyo wong kana kang ana sapa maniku fasikon fasik mestilah setahun ora padha. Mesti wong mukmin ora ngarah padha mbek wong fasik, selawase ora padha. Dadi wong fasik ora duwe keramat, kudune wong mukmin ya duwe keramat ben ora padha. Aja kok wong fasik ora keramat, sing saleh ora keramat. Berarti padha ora oleh urip ngene ku ora oleh. Kudu ana keramate sithik-sithik. Syarat paling ada ya mau bojo kudu judes. Syaratnya apa? Bojo cok bojoku salihah, keramatku ngene ku iya. Tapi aja terus nak ono ki keramat wah berarti bojone judes. Aja ngono ngawur iki. Ngono tiap ono ki keramat wah iki berarti bojone. Oh ngawur sembrono. Ora. Aku keramat bojoku ora judes aku keramat sembrono. Ora ngono maksudnya iku wali pas-pasan iku syaratnya ora beda ngawur sembrono iku. Ojo terus kowe. Ora sida wae ora sida. Kok kabeh wali tersangka. Mbah Hamid Pasuruan ya wali, garwane ya ora judes.
Lah kowe bojomu judes ora wali. Enak wae terus gawe definisi ora usah kira. Bojomu judes ta ora? Judes kan? Ke wali ta ora? Gak kan judes. Rene pas sepeda motor kadang mogok kadang. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanu yassiruhu lil yusra. Fa amma man ana pun te wong a'ta kang tukang ngekeki sapa man wattaqa lan wedi sapa man wong sing gampang lomo lan takwa wa saddaqa lan bener sapa man bil husna kelawan janjine Allah sing apik mesti fasanu yassiruhu lil yusra tak gampang untuk kemudahan. Jadi orang yang mudah memberi orang lain takwa kemudian dia yakin akan janjinya Allah pasti dipermudah jalannya. Qala ta'ala wa ta'ala janjeni sapa Allah alladzina amanu minkum wa amilus shalihat dijanjeni la yastakhlifun. Yektine bakal dadi khalifah sapa wong ing wong la yastakhlifan yektine bakal ngangkat sapa Allah ing wong akeh fil ardi kama stakhlafal ladzina min qablihim kaya Allah ngangkat wong dhisik. Agar kowe saleh komitmen mesti diangkat. Maksudnya kowe saleh ning daerah mesti secara de facto kowe dianggap pemimpin. Kowe gak lurah lah tapi terkenal saleh, terkenal apian, mesti omongan luwih didel timbang lurah. Padahal kowe hakikate ora lurah. Karena apa wis janji orang yang saleh mesti diangkat jadi pemimpin. Ya mau cara bahasa enggak cek struktural, cek kultural. Jenenge wong saleh ku bawaane tetap layak dituakan. Wa qala ta'ala innal abrara lafi na'im. Satene wong apik iku lafi na'imin yektine ing dalam kenikmatan. Wong sing mikir ning janji-janjine Allah iku mesti ya tawalladu dadi kalahirno. Minha saking hadhil fikrah sangka mikir iki apa arruh batu apa seneng fil akhirat ing dalam akhirat. Wong nak mikir janjine Allah akhire ro akhirat ku seneng. La wasamratu hada tafakkuri. Utawi buai ikilah mikir ku mahabbatu suada iku seneng wong sing bejo. Jadi akhirnya seneng para nabi, para wali, para ulama, para habaib, para wong soleh-soleh. Nak wis seneng wahamlun nafsi lan dorong awake dhewe didorong alal amali ing atase niru-niru bi amalihim lan ngamal-ngamale para suada. Kaya kowe maca Nasaihul Ibad, maca An-Nasaih Ad-Diniyah karangane Syekh Abdul Haddad itu supaya niru. Meskipun enggak mungkin sesempurna Syekh Abdul Haddad, setidaknya kan niru-niru apa yang pernah beliau sarankan, apa yang beliau anjurkan, niru Imam Ghazali, niru Syekh Nawawi. Jadi akhirnya ciri utama wong soleh piye? Bakas wong soleh soleh. Saiki ora malang soleh-soleh ape disaingi kualat ya. Tapi ini ya mahabbatus suada, seneng wong sing bejo. Suada ujama Said. Wa hamlun nafsi lan mendorong jiwane didorong alal amali ing atase nglakoni bi amalihim lan ngamal-ngamale para suada. Ben faulai kama alladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin. Ben kok dikirim bareng para nabi wasiddiqin wasyuhada wassalihin. Terus wahasuna ulaika rafiqa. Jadi wong kudu seneng wong saleh-saleh dengan harapan nak menawa senajan kesolehan kita tidak seperti mereka dan tidak akan seperti mereka, tapi barokah mahabbah, barokah melatih diri untuk niru sebagian amal mereka, insyaallah yukhsarul mar'u ma'aman ahabba. Wa hamlu nafsilan dorong napa? Oh, maknane jiwa atau perilaku awakmu mbok dorong alal amali ngatas sing lakoni bi amalihim lan ngamal-ngamale para suhada wa takhalluqu lan berakhlak berperilaku bi akhlaqin lan akhlak para suhada.